Niwang Sukmana mangadilinu weh. Ana sasmintane ingsun jagat jembare ora jaman. Milujeng parawuhipun. Ah, blegek kukek sak dulita mel mel. Bagong slamet tekani bapakmu nering Sambikala. Pudya pangastawaku wae tampanana. Dole. Kula pundi nggo jimat ndayanana ing kasantosan pangestunipun bapak amawahana kabagyaning gesang kula nggih Pak. Iya. Iya. Dipun prayogakaken anggenipun lenggah. Wis ora kurang kepenak suwane bapak. Ana ing pring apus kene, Bagong. Aku seneng. Karepku kowe saben dina ya nganggo tata krama kaya ngono kuwi. Ora pendak-pendak karo bapakne kok kurang ajar. Ngundang bapak iki mujudake suwijining kanugrahan tumraping wong tuwa. Iki pendak-pendak ngundang wong tuwa akeh wong barang ya semar semir. Nyun ngapunten nggih Pak Sedaya karo patan kula. Iya ora dadi apa. Wong ki apik-apike wong ki nek gelem ngakoni luput kuwi wis becik-becike menungsa. Pangestunipun bapak mugi-mugi kula tansah sae Pak. Iya iya. Kamas nolo gareng. Wilujeng rawuhipun Kamas. Waduh. Biasane nyeluk aku ki tekle upawa bejing ngono kok saiki kok Kamas. Slamet teka kule. Pamujiku tampanana ya, Gong. Kula pundi nggo jimat paripe ndayan ning kasantosan. Dipun sekecaken nggih Kamas. Iya iya wis ora kurang kepenak. Kamas Petro. Bekti kula nggih Kamas. Iya iya tak tampa ta bagus. Pangestune Masmu wae tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayan ning kasantosan. Bagong. Dalem, Pak. Aku kaget kok ora kaya adat sabene. Kowe iki pendak-pendak duwe pepinginan mesti sowan ning Karang Kadempel. Ning kok ora kaya dina iki. Kowe kok nyebar undangan. Bapakmu tok paringi undangan, kaget aku. Undangan kok nyilih undangan kampung. Mongko mbok nggo perlumu dhewe iki eneng apa? Kowe arep ngopo? Kowe arep kepiye? Bapakmu tuturana, Bagong, nek pancen kowe duwe gegayuhan, saora-orane wong tuwa ki mesti bantu, saora-orane wong tuwa ki mesti melu uyung-uyung nganyeng kuyung. Iki eneng apa? Lah kok dadi kawula sak pring apus mbok lumpukke. Kabeh padha andher ning sak jabaning pendopo padukuan iki. Sirmu piye? Karmu apa? Nika malah wonten sing pun lunga kawulane, Pak. Ya wis ben ora apa-apa, mbok menawa ora sarujuk karo penemumu. Nggih. Ingkang sepisan kula ngaturaken panganu napa jenenge atur panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ngersanipun Bapak Semar, Kamas Gareng, Kamas Petruk ingkang sampun kepareng rawuh wonten ing sudung kula, Pak. Iya, iya. Pripun, Pak? Wonten undhakane ta omah kula? Ya syukur. Tegese leh kuwakon kowe nyelengi kuwi wis tok lakoni. Ora nyono lah kok saiki kowe duwe pendopo. Nggih, Pak. Pangestunipun iki lipil-lipil. Iya, iya syukur Bagong, syukur. Dungkap adicara ingkang angka kalih. Inggih menika estunipun wonten wigatos. Kula ngaturi rawuhipun Bapak wonten ing Karang anu pundi menika pring ngapus padukuan kula. Sepisan kula kepengin bapak menika prisa omah kula. Merga bapakne arang-arang tekan nggen kula sing ditekani mung omahe Gareng karo omahe Petruk. Nek kon rawuh tenggen kula niku sok males. Merga akeh kewajiban. Mula dina iki tak selakke tekan kene iki jane karepmu apa sirmu piye? Niku jane bener, Pak. Kula tak rasah basa ya Pak angil banget. Ya. Eh ya sak karemu. Ki jane pancen bener, Pak. Bapak tak aturi rawuh mrene iki
aku areng ngaturake gegembolane ngrasaku. Eh, kok kaya wigati temen iki? Bagong kok ngaturke gegembolane atimu iki wigatine apa? Neng bapak ampun kaget. Eh ora, ora. Ora arep kaget. Engko ndak malah jantunge kumat. Iya, wis kage matura. Semono uga kowe ya, Reng. Waduh, kamase wis ilang, Tru. Ming sedhela, ya ora apa-apa. Oh iya ya, Tru. Heeh, coba piye arep ngopo? Sadurunge aku ngandhakake apa wigatine to, Pak? Bapak tak suwun sing kepenak lelenggah ya. Eh iya, wis ora kepenak. Gareng ya tak suwun sing kepenak, Petro ya tak suwun sing kepenak. Pokoke digawe lomba penggalihe. Eh iya, iya. Nek perlu rada maju, Pak. Soale aku ngerti nek bapak kuwi wis rada budheg. Mula nek nganti aku omong oke-oke, wis kebacut omong bapak ora iso nampa omong aku kan percuma, Pak. Iya, iya. Rada maju ra apa-apa, lincake digeret. Eh iya, iya. Matur nuwun, Bagong, matur nuwun. Heeh. Mengko nek aku omong nek ana nom-noman sing padha ngaturi ujukan daharane ngarepe bapak monggo dipselenggarake kanthi sak merdekaning penggalih ya, Pak. Eh iya. Iya. Eh apa kowe iki ndapuk sinoman barang? Welo. Padake cah tipis. Piyai semene ya sugo kabeh, Pak. Eh iya, iya. Lah kok urung metu-metu? Urung tuku. Oh, urung tukue kok domongke ora. Sabar. Wong sabar iki jembar penggalihe. Iki ngene ya, Pak. Aku kuwi duwe niat, Pak. Di niat apa? Aku kira dadi pengareping kampung. Saora-orane arep anakmu kaya ngene iki, anakmu iki dukuh. Lah iki jane aku ora wis rampung le dadi dukuh, mergo aku wis nyeleke pakaryanku iki. Aku ki wis tuwa, sing enom-enom ki wis isih luwih pinter, iso tumangkar pikire, iso luwih dadi jalaran pedukuhan pringapus iki maju. Eh iya. Wong ki nek wis ngrumangsani ora iso mikir, awake wis kendu, ragane wis nglokro. Kuwi ora usah dadak. Kudu tetep budidaya. Ning diselehke luwih apik. Mengko sing enom-enom sing bakal ganti kuwi malah luwe prayoga. Aning kocapo ternyata wong kene yo ora ana sing gelem genteni aku, Pak. Mula aku didaulat tetep dadi dukuh meneh periode waduh 2019 nganti 2224, Pak. Suwe men. Ha iya karang dukuh iki suwe. Iya, iya, ra apa. Bareng ngono aku terus duwe ide. Gandeng kawula sak pedukuhan pring apus ki pancen setuju aku dadi dukuh. Tur to nek aku dadi dukuh ki wis ora ana kerusak, ora ana keramaian, ora ana regejegan, kabeh padha sayuk rukun manunggal tetunggalan. Apa sing tak dawuhke ki mesti do dileksanani. Ayo Co, ayo Mas, ayo Dik, pendak seminggu ayo padha resik-resik. Saluran kali do diresiki kabeh. Mula bapak mesti gumun. Mlebu dusunku kene iki rak ketok resik to, Pak. Wadah uwohe kabeh tak padha, tak cet. Ora ana wong wani buang plastik sembarangan ora ana. Mergo nang pedukuhan pring apus kene iki nek nganti buang sampah sak penake dhewe mesti entuk hukuman. Didenda karo masyarakat. Wis dadi pasur sarsurjas pas apa, Pak? Alon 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 alon. Kalang cangkeme kekambane. Pasar rujukane kawula. Eh iya, iya. Kali-kali ya resik. Heeh, aku liwat kali sing arep mlebu nang kene mau lah kok dadi saiki bening. Uwuh-uwuh do diresiki. Ngono. Ora entuk buang uwuh sembarangan, kudu nang gone. Lah, uwuh-uwuh mau dimanfaatke karo para kawulaku. Kuwi didadekke pupuk, uga ana sing didadekke srana. Iso dadi wujud geni sing iso nggo godhok wedang. Weh. Ha, lah kok malah mletik. Pikiranmu malah tekan semono. Sing mikir dudu aku mung melaksanakan. Sing mikir ya para-para nom-noman sing pancen pinter-pinter. Pendidikane dhuwur-dhuwur kuwi tak salurke, tak
sampaikan ke masyarakat saiki wis dadi sing kepenak. Iya. Kali ini resik to, Pak? Mula aku nggunakan tulisane pinggir kali kaya saiki wis do ngerti karo kahanan lingkungan sing kudu resik. Kawula aku ora ana sing padha BAB nang kali iki wis ora ana, Pak. Eh, syukur mergo kaya ngono ku ya marai reget. Kudu duwe papan pambuangan sing apik sing becik. Betul. Hah, syukur dole. Saploke aku sak keluarga ora BAB nang kali, kaline resik, Pak. Wah, ya mendeke sak keluarga kok. Mula kok ya. Ha, iki kawulaku ki do njaluk. Njaluk apa? Njaluk supaya karang pradusunan Pringapus kene iki supaya luwih terkenal. Supaya luwih apik, supaya luwih becik. Mula tak canangke dadi dusun budaya. Waduh. Siji dadi dusun budaya, loro dadi dusun wisata. Kudu duwe papan wisata sing apik, sing becik. Pereng kidul desa ae. Kae wis dibangun karo para nom-noman saiki iso dienggo papan dienggo ngenggar-enggar ati, nyawang pemandangan, iso dienggo apa kaya panek foto raine dhewe apa ngilo mbuh selfie. Ha, waduh bapak barang ngerti selfie. Gleleng tenan Semar iki. Eh, saploke nyekel HP aku ya ngerti selfie. Heeh, kuwi dadi papan wisata. Ha iki padusunan Pringapus kene arep tak bangun meneh, Pak. Bangun seranane. Seranane arep tak bangun ya lahir ya batin. Ya lahir kuwi wangunan sing kasat meripat, batin kuwi wangunan sing apa jenenge kuwi? Pembangunan batin kuwi pembangunan morale para kawula. Niatku pancen ngono. Aja ndok anggap Bagong isane mung sembrono, aja mbok anggap Bagong isane mung kurang ajar, ora. Aku nek nata kawula sak padusunan ya lahir batin. Mergo kuwi kewajibanku. Wah. Ora nyono. Lah kok dadi kowe malah pinter beda karo kakang-kakangmu. Kakangmu ki ya dadi pengareping padusunan ning kok dusune saya reget, saya reget. Saya sak karepe dhewe. Tergantung SDM, Pak. Gareng karo Petro ya SDM rendah. Nek Bagong ki SDM nuwun sewu arep mung kaya ngene, ning iki uteke utek insinyur, Pak. Mula ora aneh nek aku ki duwe ide-ide yang cemerlang. Cemerlang, cemerlang sing iso memajukan padusunan. Eh, syukur, syukur. Ngene ya, Pak. Aku tak matur. Eh, iya. Matur, Gage. Kowe kondo karo aku mengko nek aku nek iso tak bantu karo kowe, dene ora iso wong tuwa ki ya isane mung bantu donga. Waduh. Nek mung bantu dongae kene ombyokan, Pak. Kawulaku kabeh do donga kabeh. Aku iki donga ora tau kabul. Ndongake aku ndongake gareng ndongake Petro iya ken mbiyen rekoso terus ora tau ana kepenake. Eh, aja sembrono. Dungane bapak kuwi. Kuwi mandi. Tak suluk sik ya, Pak. Iya. Baleni omong aku ngarep mau, Pak. Nek wewangunan lahir kuwi gampang. Anggere karo kawula padusunan kuwi padha sayek manunggal tetunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Sing jeneng bangun apa-apa iki barang sing abot dadi enteng, sing angel dadi gampang. Kuwi nek kabeh disengkuyung dening para kawula. Lah, syukur dene apa sing tak jangka kuwi iso kasembadan. Eh iya. Dalan-dalan ning omahku ning pedusunanku ya kabeh tak cor. Ora kok nyuwun pambiyantuning para Pandhawa sing dadi juragane awake dhewe ning kabeh swadaya. Kawula urunan sing mampu urunan semene ya semene sing luwih akeh ya ditampa. Mengko digarap bareng-bareng kuwi pembangunan lahir ketoke wis mlaku kanthi rancak. Eh syukur syukur Bagong. Aku kok dadi kleru biji karo awakmu ya. Mula aku wegah tekan ke Pringapus kene mergo pendak-pendak aku kuwi gumana ning pikiranku Bagong kok dadi pangareping para kawula. Kawulane mesti pating slebar ora karo-karuan
dusune ya mesti heh ora temoto. Ning bareng aku mlebu kene, anak telu sing iso disawang gone minangka dadi pengareping pedusunan kok ming kowe Bagong. Matur sembah nuwun, Pak. Kabeh iki ya ming mergo saka gone nggonku ora kok pikir aku dhewe ning disengkuyung tangga teparo sanak kadang mitra kawruh. Iya, bener. Saterusé. Nah, sing arep tak dandani iki batine para kawula, Pak. Batine piye para kawula? Karang sing jeneng dusun iki ya kadang kala ora kok wong pribumi tok sing sok teko utawa sing manggon. Heeh. Ning pancen kadang kala nuwun sewu, ya ana pendatang tegese wong saka liyan daerah sing mlebu ning padusunanku. Kadang kala wong-wong kuwi mau sosok nuwun sewu, ana sing nggawa pengaruh apik, ana sing nggawa pengaruh elek. Iya, iya. Ha, iki kacarita dusunku kuwi pancen ya sapirangan wis rukun wis apik ning suwe mergo ana pengaruh sing elek saka njaba kuwi saiki rada renggang saiki rada ora prayoga, Pak. Mula aku duwe niat mbalekke kerukunaning wargaku ana ing dusun Pringapus. Mula aku duwe niat kepengin bangun desa Pringapus ya dusun Pringapus kene, Pak. Weh. Lah kok kowe kaya meri karo aku. Pendak-pendak Semar bangun Karang Kadempel kok saiki Bagong bangun desa Pringapus. Sing dadi lakon ya ora mung kowe tok, Pak. Aku ya iso dadi lakon. Tergantung permintaan. Nah penjalukane kaya ngene iki piye carane supaya iso ngaturake mulo aku pengen bangun batine para kawula supaya tetep ruket karo padusunan sing dilenggahi merga nek wis lenggah nang padusunan Pringapus iki Pringapus dadi bumi wutah getih dadi bumi sing wajib didepani sing wajib dibelani. Oh ta Mir? Lah kok mir meneh. Oh ta Pak? Terus mula aku pengen supaya dusun iki iso rejo. Aku terus nalika semana nglakoni tapa. Wih. Kowe tapa? Semedi, Pak. Nang endi? Ya nang omah. Ora lunga nang ndi-ndi ning aku nglakoni ora turu sewengi nutuk. Tekan biar gagat bangun esok nyarengis adan subuh. Kowe entuk sasmita apa tole? Sasmita sing tak tampa nalika semana gawang-gawang capet-capet tak rungokke saka jero omah ki nang njaba ki kaya kumrusak angin gedhe terus barengi eneng swara. Weh. Suarane piye? Tengah wengi jam setengah siji lho, Pak. Heeh. Suarane lamat-lamat tak rungokke iki suarane kaya au. Kuwi kirek. Udu sasmita to? Udu. Bar kuwi, Mir. Bar kuwi eneng sasmita swara. Kaya wong nyuwara nganggo sound system. Heeh. Gumontang ana ing tawang. Tak rungokke dusun kuwi iki sarja lemah ripah gemah. Gemah udu lemah udu gemah ripah loh jinawi karta tata turaharjo nek kudu disarati kudu ditumbali. Tumbali apa? Apa to kae lali ora tak catet iso arep, Pak. Diling-eling. Kuwi mergo nek nganti sasmita tenan, nek ora tok lakoni, ora apik kedadeane. Ning nek kowe kelingan kuwi sasmita tenan, ucapno mengko nek bapakmu iso mbudidaya, tak budidayake. Diling-eling, Gong. Waduh, ayo wis lali e. Dek kapan to? Malam Jumat kliwon wingi. Oh, malam Jumat kliwon iki, Aku jan nglakoni tenan.
wit sore ora madhang aku rek. Arep maghrib ae aku ora madhang, ora ngombe. Oh, ya syukur. Adate kowe nek tengah wengi iki gawe mie goreng. Ayo kuwi sore ora madhang jam setengah telu gawe mie. Jules prihatin iki ya apa aku tak takon. Prihatin kok gawe mie. Sini nyatanya ya untuk Sasmita kok. Ayo Sasmita ini apa iling-ilingan? Ngone bapak iso bantu barang rak prayoga to gong. Suarane seru tur gede lho tur. Suarane sapa ya? Lah aku ora ngerti. Kok takon aku. Ngene ya ngilahing. Wah nganggo ngilahing ki dewa. Sajake bareng karo angin kok Bathara Bayu ya? Ora. Udu. Dewaning Maruta ora Bathara Bayu to. Ning ketoke udu. Agong, nek dusunmu arep apik, dusunmu arep becik, penjang kamu iso kelakon. Dusunmu iku kudu tok wenehi tumbal. Tumbal opo le? Kewan opo piye? Udu. Apa iki jenenge? Buah-buahan to, Tru. Tumbal kok buah-buahan. Nah, wong cebute muni buah-buahan kok. Plem pertangga jiwa karo jambu diponirmala. Gregah esuk bar subuh adus nyangking pit aku, Pak. Golek nang pasar buah ki ora ana blas. Plem pertangga jiwa jambu diponirmala ki ora ana. Nganti aku ngomong karo bakule, nek wonten kula tuku pinten-pinten kula bayar kenceng. Ning ora ana, Pak. Nah, iki bapak iki ra wong mrene tak suwuni prisa. Jambu diponirmala plem pertangga jiwa kuwi asline eneng apa ora? Tukule nendi nek ana omong kok aku tak nembung karo sing duwe jambu utawa sing dipelem. Nek ora entuk tak colong. Nek syarat ki aja dicolong go ora mandi ora, ditembung sing apik-apik. Lah kok dadi Sasmita sing tok tampa kaya ngono? Eneng ora ya, Pak? Ana. Ana? Ana. Nendi kuwi? Kuwi ora gumlarane ing jagat. Welo. Ora gumlarane ing jagat, ora. Ning kuwi tukule mapan ana ing kayangan. Kayangan ngendi? Suralaya. Waduh. Gale opek piye, Pak? Mongko tekan kono wae radong aku. Mongko dadak munggah gunung dhuwur banget jare. Iya. Kayangan Suralaya. Kuwi sing duwe Bathara Guru. Kuwi dahraning para dewa. Dewa iki ora mangan sego, ora mangan beras. Ning pangane wujude jambu diponirmala, plem pertangga jiwa. Terus aku saiki tak takon, kuwi piye carane njaluk kuwi, Pak? Kuwi ora gampang, kuwi angel. Yo nek Bathara Guru kuwi ngeparengake, nek ora ayo. Lah arep piye le arep njaluk? Wong sing duwe panguwasa Bathara Guru. Yo nek diwenehke, nek ora rak malah cilaka to nggonmu bakal mbangun pringapus kene iki ora bakal kelakon. Lah nek nganti aku ora kelakon aku ilang no. Isen aku. Pengareping para kawula wis dipasrahi iki wis mathuk wis sarujuk wong sak padukuan masrahke karo aku kok nganti ora kelakon gayo plem pertangga jiwa karo jambu diponirmala. Ayo isen aku mir mir meneh Pak. Piye wis gayangno? Ha saiki ngene aku tak takon karo kowe jare kowe iki dewa Pak. Hah? Pak, jare kowe iki dewa. Mbiyen. Mbiyen aku dewa. Ning sadurunge wujud kaya ngene iki pancen aku dewa. Ah, mbok kowe sing munggah nang kayangan. Bantu karo anakmu Bagong. Terus kowe nembung karo Bathara Guru. Ora tepung karo Bathara Guru. Ombyake kawula pring ngapusne do ngandhake Semar ki dewa. Ketoke kae disawang pusaka isa kandha jimati sing bisa njengat ngucap-ngucap ngawur
Jimat sing iso ngucap, ha ya. Eh ya sing do ngomong pancen kaya ngono kuwi, ning aku ora rumangsa dadi kaya ngono kuwi. Ora usah sok ngapusi kowe. Nek pancen kowe dewa, kowe munggah ning kayangan. Nek kowe ora iso munggah ning kayangan, ora iso mituruti panjaluke anak. Gunane apa kowe disebut Sang Hyang Ismanto? Ismaya. Ismaya. Wis ana gunane percuma. Lah dewa-dewa apa kowe? Eh, aja nyengeni karo bapak. Aku ning kayangan iki mbiyen wis suwe. Ning ora wis tau. Wis. Lah iki aku tak takon sik. Kowe kok dadi wong kere ne critane piye? Bapak kok malah njur njaluk crita bapak iki piye to? Ayo critakno. Mengko nek kowe gelem crita tak nei korupsi. Apa, Gong? Kuwi lho jalan keluar solusi. Oh, heeh, solusi. Kuwi senengane sok kepengin modern omongane ora tau pas. Tane isolasi, solusi. Wis gawes. Eh, kowe tak omongi ya, Bagong. Dareng petruk sedilo aku tak crita men adimu ki lega. Ayo ngene ora ndak malah ngamuk bocahe matane wis abang ngono. Aku yang ngerti mataku abang siji ngamuk loro ngelih pak. Lalu guys, so cerita? Ya biyen kuwi bapakku jenenge Sang Hyang Tunggal. Sang Hyang Tunggal? Mm-mm. Berarti kuwi anak dewa? Anak dewa. Sang Hyang Tunggal saiki isih? Ya isih. Weh lah, aku mau ketemu Eyang. Eyang sapa? Eyang Tunggal. Terus rasa ketemu eyangmu ndak malah ngisru-ngisru ya eyangmu. Pokoknya kowe tak critani aku anak Sang Hyang Tunggal. Biyen ibuku kuwi nglairake ora wujud menungso, ning wujud endhog. Wulu. Endhog. Heeh. Katutan telek ora, Pak? Nah, kok takonane kok biasane kan ana templekane sithik-sithik kae to reget-reget kae. Ora, kuwi resik. Gede, ya gede. Edan. Terus ndok kuwi mau mbabar dadi wong telu. Wong telu sapa wae? Kulite dadi makmu gede. Makmu gede sapa? Togok Tejo Mantri kae mbiyen jenenge Bathara Tejomaya. Terus putiane dadi aku Sang Bathara Ismaya. Kuninge digoreng ora. Kuninge dadi Bathara Manikmaya sing dadi Bathara guru kae. Mula tuwa dhewe Tejomaya nomor loro Ismaya nomor telu Manikmaya. Lah, bocah telu kuwi sing seri anaten ming makmu cilik Manikmaya. Kuwi seri anaten karo aku karo Kakang Tejomaya ki sok ora cocok batine. Mula nalika semana aku janjane ming gojek karo Kakang Tejomaya, aku ming ngetokake keprigelanku lan kasantosan ing Kakang Tejomaya padha regejegan, padha gelut, ning jane ora gelut, ming nyoba kasekten. Dening Manikmaya, makmu cilik dilaporke karo bapak. Ya bapakne Manikmaya Kanjeng Rama menika Kakang Tejomaya kalian Kakang Ismaya sami regejegan, sami rebut kepengin dados dewaning para dewa, nalindraning para dewa lenggah wonten ing Suralaya. Sang Hyang Tunggal bapakmu nesu modar. Terus aku didukani karo Kakang Tejomaya. Lah kok dadi kaya ngono pakartimu? Ismaya, Tejomaya ora nyono yen kowe nduwe kegayuhan. Wong tuwa isih meger-meger, warisane tok alap sak kepenakmu dhewe. Tejomaya, Ismaya, nek kowe iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon, kowe dadi dewaning para dewa. Ismaya, nek kowe iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan, kowe tak dadekke dewa. Terus makmu gedhe Tejomaya ya adreng pikire wedi karo wong tuane gunung arep diuntal. Ning ora kalu wong cangkeme ora sedeng nganti cangkeme suwek gedhene kaya ngono kae. Kapleh-kapleh ngono kae. Mergane ora iso nguntal gunung, ora iso.
Lah kok kowe ora cangkeme ra suwe? Eh cangkemmu kuwi ora. Eh, tutuk, tutuk. Aru bapakne kok nyangkem-nyangkemke. Mergo aku nganggo igo. Igoe igo gunung pagring jagat sewitan tak serot. Ora tak pangan ing tak serot. Kolu ora. Ming sakwetara ing mlebu ning wadukku mula aku mbentoyong wetenge kaya ngene iki isine jane isine rompalaning gunung pagering jagat sisih wetan. Ha. Rupaku terus dadi elek kaya ngene iki terus didunke ning jagat dadi tukang momong para satriya. Pak Mugede Tejomoyo dadi tukang momong para satriya saka tlatah Sabrang. Ngono kuwi critane. Oh. Berarti kowe anak sang yang tunggal. Heeh. Berarti kowe mau ngunekke aku makmu cilik sing meren karo makku cilik sapa, Pak? Eh, Manik Moyo. Manik Moyo iki sapa? Bathara Guru. Weh. Murite piro murite? Ora ndek murid ki Bathara Guru ki jenenge Sang Hyang Bathara Guru sing lenggahing kayangan dadi pangareping para dewa. Kuwi jenenge Bathara Guru. Ah, saiki ngene mir. Mir menanu, Pak. Nek pancen kowe kakangane Bathara Guru, kowe mau ngomong. Nek jambu diponirmala pelem pertangga jiwa kuwi nggone nang kayangan. Berarti sing duwe panguwasa ra Bathara Guru. Iya. Kowe mongko kakangne. Bathara Guru didundang mrene, Pak. Eh, Bathara Guru ki dewa. Dewane ra levele dhuwur kowe. Tegese piye? Kowe rak kakangne to. Adhira kakange mesti manut. Ayo, Pak. Matek aji pameling. Bathara Guru kon rawuh nang kene. Mengko aku sing nembung karo Bathara Guru. Nek bapak ora kersa nembungke, bapak meng rawuhke cok. Engko sing ngomongi matur aku. Iya. Ora Bathara Guru ra gelem nek jotosane. Aja ngawur, Bathara Guru ki dewa. Dewa ora sing gawe kowe sengsara kaya ngene. Nek Bathara Guru ra ngandhake Sang Hyang Tunggal, kowe mesine dadi dewa, Pak. Nek kowe dadi dewa, anak-anakmu ku ya dadi dewa. Uripku ora kedungsang-dungsang kaya ngene. Iki ya ngembet karo penguripanku, Pak. Waduh, malah cilaka iki, Tru. Wis dadi masalah malen niku, Pak. Nek ya piye meneh bapak kudu nyanggupi. Eh. Ning nek aku ming sak dermon ngrawuhke sing matur kowe. Aku sing matur aja kuwatir. Ning aja kurang ajar lho. Ora, santai wae wis to. Menak Bathara Guru menake pelem pertangga jiwa jambu dipun ora masalah. Ora sida njaluk pelem. Mata goleke buagor tak colongi kabeh. Ki malah nekat ora. Ya wis, Pak. Eh iya, nek karepmu ngono coba bapakmu tak matek aji pameling. Nah, matek aji lo peling. Pameling, lo peling. Men supaya Bathara Guru tekan kene, Pak. Eh, yo tak cobane yo bakon. Dicoba ning dituku lho, Pak. Ora mung dicoba-coba lecek engko. Eh, yo. Omongane ting blasur ora karo-karan. Wis gawe, tak tunggu kene, Mir. Ngono nyoto barang. Sigro andumuk unsunge Kelurahan Semar Badranaya. Tegese bakal duwe gawe matek aji pameling nenggih Sang Hyang Ismaya ngrawuhaken Kang Rayi Sang Hyang Manikmaya ndadak sakoleng mangke kaya nompet mendung peteng ing ngalimuti paduka aning pring apus sak nalika ana kilat ing nyigar punang mendung temah biar sroting Sang Hyang Pratangga mati nyareng itu medhaing Sang Hyang Pikulun jagat giri pratingkah ya Sang Hyang Jatimurti ya Sang Hyang Bathara Guru Hunyang Madyapada prateng padukan pring apus kaget kadrakasan Sang Hyang Wara kawula wau.
Mas Tunomo Sidam sekaring bawono langgeng Kakang Ismoyo datosaken kejut raos sing manahipun ingkang rayipun Manik Maya dene kraos batos kula tinimbalan dening Kakang Ismoyo wonten ing papan mriki Kakang Semar guru Padarjo tamu pangestunipun Kiai Semar wilujeng nering sambi kula Kakang kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya tak tampa pangestuku tampanana ya Manik Maya kula pun dinggo jimat paripet dayan ana ing kasantosan iki Bapak iya ayo iki Bathara Guru kok ora nggo buku Bathara Guru dewa goblok ora ngaturno bekti Bathara Guru kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Bathara Guru iya ulun tampa pangestu ulun tampanana jenenge ulun apa Bathara Guru wah heh jenenge ulun apa Bathara Guru ha kok ulun piye aku ngaturke bekti kok ulun tampa pangestu ulun tampanana gak wis ganti jenenge iki muni ulun ki ulun ki nek basa kadewatan aku tak tonyo modar kowe barang ulun ngono apa piye maksude ora ulune aku gareng kae nek nyebut awake dhewe ya ulun oh ya wis paham aku paham wis nggih ulun tampi bukulun kok ulun iki aku barang berarti ya ulun to nek kowe ya kowe kuwi basane dewa kok wah iki engko suwe lho terus iki engko nek ora digenahke Bagong iki cah ora paham pangestunipun bukulun kula tampi bekti kula kunjung ya bukulun iya Bagong ulun tampa karya bombong tias ulun ora liwat nggon ulun prapta ning dusun Pringapus sayekti nampa wisiking Kyai Ismoyo nun inggih bukulun bukulun bekti kula kunjung iya nala garing ulun tampa bukulun bekti kula kunjung iya Petro ulun tampa pangestu ulun tampanana nala garing Petro nun inggih sangat anggen kawuli nun inggih sangat anggen kawuli dadosaken jimat bukulun Kakang Semar piye wonten menapa dene jeneng andika Kakang nimbali dhateng ing rayi menapa badhe wonten dawuh saking Kakang Ismoyo sing dad gedhe atimu ya guru aku njaluk ngapura anane aku ngrawuhake kowe iki jalaran aku nampa pamutai anakku Bagong ingkang nyuwun supaya kowe dirawuhake ning padukuan Pringapus kene wondene wigatene apa Bagong ben matur dhewe mengko aku ndak kleru wis tole matura pukulun Bathara Guru wis rawuh eneng kene ndang cekat-ceket aturna apa wigatine Bagong dalem pukulun ana wigati apa dene kita nyuwun tulung kelawan wong atua kita ngrawuhake peran panjenengan ulun sepisan kula ngaturaken sembah bekti kula kunjung nggih Bu Kulun. Iya Bagong ulun tampa. Angka kalih anggen kula nyuwun tulung dhateng Bapak Semar supados ngrawuhaken panjenengan menika istunipun kula menika namung kepengin nuruti dhateng pikajengan kula. Bu Kulun prisa piyambak to? Kula menika dados pengareping para kawula sak padhusunan Pringapus mriki papan panggenan kula. Andilalah kula niki kok duwe rencana utawa duwe gegayuhan kepengin bangun padusunan Pringapus. Iya. Nanging nalika semanten kula pikantuk sasmitaning gaib ingkang dumeling wonten ing Karna bilin padusunan kula menika badhe reja mulya ayom ayom tata titi tentrem
gemah ripah loh jinawi ya lahir ya batin waton dusun kula menika nuwun sewu mbetahaken tumbal. Tumbal apa Bagong? Ngendikanipun dewa ingkang sampun paring wisik dhateng kula, tumbalipun menika mboten sanes namung kejawi setunggal pelem pertangga jiwa jambu diponirmala. Ngendikane Bapak pukulun sing nandur. Ulun ora nandur nang wis tukul dhewe. Oh liar. Iya. Tumbuhan liar. Ngendikanipun menika dados daharanipun para dewa. Iya, Bagong dadi daharaning para dewa, mula dewa ora dahar. Sakliyaning pelon pertangga jiwa lan jambu diponirmala. Kuwi wis dadi panguripaning para dewa. Wondene unjukaning para dewa mau winastan tirta amerta ingkang dadi jalaran kena lara luput ing pati Bagong. Wah, lah nek ngoten nyata. Iya. Lah, gandeng sampun nyata. Mila kula nyuwun dhateng paduka pukulun. Kula nyuwun supados samangke paringana wujuding menapa menika jambu diponirmala kalih pertangga jiwa setunggal-setunggal kemawon badhe kula dadosaken tumbal wonten ing pringapus mriki upami disadir reginipun pinten kula nderek nenek mboten disadir namung dipun paringaken malah kepasang yogya katujuwe nginu kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan pukulun wondene pukulun mboten maringaken. Ayo nyuwun pangapunten. Sampeyan ngerti dhewe watake Bagong. Bagong ini ora kelakon sediane aja kok menungso lumrah. Dewa wae kula ora wedi. Arep tangan sampeyan papat. Nek upama gelut sampeyan mesti urek. Iso nyekeli kula nganggo tangan papat ning kula mboten wedi. Nun ngapunten lho pulun karena omongane anake Semar sing ragil niku. Kaya ngeten iki sampe nake dhewe. Iya ora dadi apa Bagong. Nggih, mula panjenengan ora turu menggalih. Marike plemer tangga jiwa, menapa jambu dipone mula siji-siji, napa kula nuwun sewu, ana dewa tak bondo teng riki. Waduh, saka iki mendem apa ya? Dewa kok ditantangi lho, Tru. Mbok ya wis ben jenengane Bagong ini ngomong sampai naik dewi kok ora tau dipikir ngono naik kedatian rak mingjur sambat ro bapak Bagong ini rak mingkoyo ngono wi ngaten mawon lantri paring dawo bung bilahing kok malah janturan ora janturan ki sebutaning dewa Bagong nggih kepripun yen kita nyuwun pelmertongo jiwa jambu diponirmala Bagong gandeng kita kuwi anake Kakang Ismaya. Mula ulun tentu maringake. Asli? Iya, tenan. Yakin? Iya. Kula mboten pengen lho nek namung tinggal janji tok. Ora Bagong bakal ndak paringake. Saestu? Iya, Bagong nanging ana syarate. Syarate napa? Bagong, nun. Ulun kuwi susah. Sebabe ulun kuwi pendak-pendak sumurup karang wong tuamu ulun ki rumangsa sedih ati ulun. Lho sebabe napa? Wong sak jagat ki padha nyembah kelawan ulun. Kabeh padha manembah kelawan manik moyo. Ya Bathara Guru. Nanging ana siji titah ing ora gelem nyembah kelawan panjenengan ulun. Ora gelem tata krama kelawan panjenengan ulun. Ulun isin pendak-pendak dimidhangetake sarta dipiarsake dening wong akeh. Sinten mukulun? Wong sing murang tata niku mang paring pangandikan. Mengke kula ajare. Wong karo Bathara Guru kok ora ngerti tata krama, wong menungsa ora ngerti unggah-ungguh. Mangendika mukulun? Ulun kepengin. Kepengin apa? Pelem ora Bagong. Ulun kepengin titah kuwi mengko nyembah kelawan panjenengan ulun lan nglakoni tata krama selama ing titah liyane. Sinten titah menika? Ulun tak
matur kelawan Kakang Ismaya. Nggih, mengke nggih, Bapak nggih ben melu goleki. Kakang Ismaya, piye? Kula badhe nyuwun priksa menapa Kakang Ismaya menika tresna kaliyan Bagong. Weh, sadurunge gareng karo Petruk, kuwi dadi anakku sak temene anakku sing mbarep iki Bagong. Wong iki dumadi ingkang sepisanan. Mula tresnaku karo Bagong iki ya lahir batin tenan, ora sembrono. Menawi panjenengan lahir batin tresna kan pun Bagong, tegesipun Kakang Semar sagah nindakaken menapa kemawon kagem Bagong. Mesti wae gelem wong iki anakku sing tak tresnani. Selagine ngrawuhke kowe wae aku wani mergo dijaluki karo Bagong. Nek ora tresno tangeh aku bakal ngrawuhake kowe ana ing padusunan kene. Menawi ngaten kula nyuwun. Kowe nyuwun apa Bathara Guru? Kula nyuwun pelemertangga jiwa jambu dipa nirmala. Kula paringaken dhateng Bagong mboten namung setunggal. Nanging pinten kabetanipun Bagong badhe kula aturaken. Nanging setunggal syaratipun. Syarate apa? Kakang Semar, Kakang Ismaya kedah nyembah, kedah tata krama kaliyan ingkang rayi pun manik moyo. Kakang Semar. Kok ucul klambi iki ngopo? Kok mung katok antrening. Sik, Pak, sabar, Pak. Bareng Bathara Guru muni ngono kok matratap atiku. Kakang Semar, syaraté Kakang Ismaya kudu nyembah karo Bathara Guru, kudu tata krama karo Bathara Guru. Mula aku terus ganti salin sandangan warok. Karepmu piye? Guys, ngene iki nek mung jak gelut aku ora wedi karo sapa-sapa. Bagong nek pancen kuwi syarate aku tak nyembah Bathara Guru, aku tak tata krama karo Bathara Guru. Aja! Pak. Koe bapakku kowe. Nek bapak dipaksa nyembah karo wong sing ora wajib mbok sembah, aku ora ikhlas. Aja sayang. Iya. Aja, Pak. Nek ora kowe arep ngopo? Wis iki tak uruse, ora usah melu-melu. Aku ora nganggo pelem pertangga jiwa, jambu diponirmala. Nek Bathara Guru ora maringake, ora masalah. Kowe ngerti to, aku bekas maling. Iya. Pak colong pelem pertangga jiwa jambu diponirmala. Aja kuwatir, ora mung siji. Tak bedual sak wite. Bathara Guru. Lho. Bagong kok ora tata krama karo panjenengan ulun. Mergo tembung sampean sekelimah ning nyocok teng ati. Nyocok teng rasa. Iki bapak kula e. Bapak kula niku wong terhormat. Bapak kula niku nek ning terminal we dundang den. Karo kere ya, Pak. Heeh. Aku dadi sampean ngunekke bapak ana syaraté. Ning Semar kudu nyembah, kudu tata krama karo Bathara Guru. Sampean iku dumadi saka kuninge ndok, ngono. Putihane bapak, kulite siwataga. Sampean iku tiba nom. Ora ana sing enom kok duwe niat sing tuwa kon nyembah, sing tuwa kon tata krama. Dewa macam apa kok nek kaya ngono kuwi? Gong ora kurang ajar. Kowe cerewet meneng wae. Ora usah nek wedi rasa melu-melu. Gong, aku mung ngelekke. Petro bali ana. Lho kok bali piye to? Cah jire ora. Mung karo Bathara Guru wedi dumedhe tangane papat. Nek tinju terus sarunge papat nopo piye? Aku ora wedi aku nggo sarung akeh banget. Ana sing tak plembungke bareng. Bagong pancen lambene sak penake dhewe. Lah kok dadi kita malah getak-getak karo panjenengan ulun. Mergo kowe ora tata krama ru. Lho. Iki Ismaya, kowe manik maya, teja mayane togo.
arep sampean iku dadi dewaning para dewa. Ning kudune kowe iki ngajani karo bapak. Ana perkara plemper tangga jiwa, jambu diponir maloko, bapak kudu nyembah karo kowe. Ora iso. Ora mungkin aku sing ora ikhlas, bapak gelem ning anake sing ora ikhlas. Yen ngono kita wani karo panjenengan ulun. Lho piye ta iki? Wis ganti training padha kira wani. Iki siap nek pin kok gelut. Arep kowe nggawa dewa, dewa. Triamin patakno wong. Triamin iki sinden. Apa? Tridasa watakno wong. Wah, ning tridasa watakno wong. Aku ora wedi. Apa anggem aku wedi wae njajal. Mar tak pamer karo wong padusunan pring apus. Nek dukuwe ora mung karo menungso, karo dewae wani. Waduh arep ngleleng kareng. Ku cerewati ngopo ya? Bani ngono. Ngopo to kok nundung aku terus ngopo? Kowe lambene elek. Ana wong arep tampil dadi seri kok. Kowe kok senengane nganu gegol-goli. Kakang Semar kados pundi? Aku tak lepas. Perkara iki wis kono. Perkaramu karo Bagong. Lah wong niatmu ya ora apik. Kowe ora nganggep aku ki kakang. Najan ta aku wis urip ning alam padang ning nggonmu duwe rasa gething keburu sengit karo Semar. Isih mbok ndem ning atimu. Mula nek nganti kowe diwaneni anakku haes kuwi pitukone. Wong nyatane aku ki ya dewa. Aku ya duwe kewajiban tumrap plemper tangga jiwa. Aku rung tau mangan siji wae rung tau ngrasake anakku meng ngrasake kok syarate wong tuwa kudu dilat telapakmu ki. Kowe iki ndek nalar apa ora? Nganggo pikiran omong. Ora sak penake dhewe. Sirahe dikaki mas-masan kaya ngono kok. Uteke ra jalan. Wah, kok dadi kaya ento. Gong kok pikir, "Wes, kowe meneng ae iki skriwian dadi grojokan, geguyon dadi tangisan tak ajeb panereng." Nek nganti Bathara Guru nesu, pedusunan kene dilebur, ora masalah. Ora masalah. Aku mati nang dusunku sebagai kusuma bangsa, mbelani bumi kelahiranku. Arom jenengku. Dikenang sepanjang masa. Ora kaya kowe. Kadus kok jagake mengono genduran terus. Apa ana wong ngecapke gawe KTP ditarik 100 iki cuma model ndi aku tak takon. Ora wae. Oh wae aku ngerti sambate masyarakatmu. Mula kowe iki ora bakal ditresnani. Ya wis ben anane ora ngono ya ora entuk dhuwit. Ah kuwi gene ya. Wis saiki munya. Kowe sani kersane pripun? Kita wani karo panjenengan lho. Sing tak werdeni apamu? Bagong, kita wani karo para Jawata titenono. Ulun metu saka ing padukuhan, nglumpukake para dewa. Ulun dawuh lamun pringapus kene bakal tak lebur. Ora bakal ana titah ingkang urip ana ing pringapus. Lah, kuwi apa ora jahat kaya ngono kuwi? Wis saiki aku tak takon, kawulaku salah apa coba? Ora salah, sing salah ki Bagong. Nek arep mateni maten ana Bagong. Nek arep nglebur nglebur Bagong, ora nglebur masyarakatku. Masyarakatku sing ora salah. Hah? Kok ngono kok dadekke dewaning para dewa? Kok ngono kok dadekke petinggi ana ing Suralaya? Model apa kowe? Kowe iki nek upama uripe ning jagat kowe iki dadi petinggi nang donya, aku wis nglumpukke masa tak kon demo kowe. Ora peduli aku. Aja ngembe karo wong kaya ngene iki. Piye? Are nglebur pring apus ora nang kene papane wong Bandayuda. Kenteng. Kenteng apa, Pak? Kenteng apa? Wong ora iso tantangan kok. Kenteng kawat blabar waja. Kenteng kawat blabar. Blabar waja. Lenadae ora pinter ing blabar. Heeh.
kenceng kawan blabar aja neng ngono dititani kowe apa aku sing iso unggul yudane wila dalah metu njaba Bagong ha metu njaba iki dewa ora murang sing apik ya kaya ngene iki nek wis ijab nek wis resmi aja tokke njaba. Bales malah sirah diduduki gite ora sampe naik dhewe ayo sampean metu tak tututi Betara Guru. Iki aku tak takon, balamu ya apa? Kekuatanmu ya apa? Bathara Guru kok tok tantang? Mangkelo. Ana ming mangkel ora ya iso dipeper to. Wong ki nek kuwi ngujo mangkel, kuwi bakale ora becik. Apa-apa sing arep ditindakake dipikir tuna lan batine digelar digulung. Njuk apa? Bathara Guru kae dewa. Wis ngerti. Sing ngomong nek kae tukang sumur ya sapa? Ning kae Digdaya. Aku ora wedi karo adedayan, Pak. Aku ora wedi karo kekuatan. Jaman saya ngen anu ngandhake kekuatan kadedayan. Nonsense. Wah. Ra ono ta iki sing dienggo kekuatan ki mung otot karo tenaga. Oh tenan. Nek muni Bathara Guru ki ora terdas gegaman, arene bendone ndiase. Ra ono wong saiki ora terdas gegaman iki. Wong saiki iki kulit empuk-empuk. Balunge iki getas-getas mir. Samange nek wong biyen aku percaya mergo sithik-sithik nglakoni tapa. Apa sing ora sengaja mlaku adoh mergo ora ana kendaraan ngelih mergo sandang pangan larang kuwi dadi tapane wong biyen mula wong biyen ki ampuh-ampuh wong saiki kok muni ampuh ora mangan sedina sambat ing arwara kon mlaku kowe ora gelem mentu rokok ning arep omahe numpak kendaraan ampuhe nggo napa aku tak takon. Bener ngono ya omongane ya cocok kok ya. Wong saiki iki angel nek kon prihatin mlaku kene kono wae. Yo numpak motor wae. Yo ngumpit aku boncengke. Ha. Kon tapa saka ngendi? Heeh. Wis coba. Bathara Guru wae muni ampuh. Jajan kok adepane. Wah, pancen kowe iki ngeyel. Ora mung karo Bathara Guru, karo kowe tak ayeli kok. Apa meneh Bathara Guru? Ning tandang ana dhewe lho. Bapak ora melu-melu. Bapak lenggah sing sekeca. Mantumu wis gaweke teh. Wis tak gelarke karpet. Oh iya iya. Lenggah sing kepenak ngunjuk. Udut. Iya iya. Anggere udut sing filter tak cocok. Sing filter saiki aku. Oh, sing kretek. Oh iya iya. Sing wis kuning-kuning. Lagu nyimpen 7 tahunan, Pak. Udut marahi mendem kok ditawake. Aku ya ora melu-melu lho, Gong. Aku wedi karo dewa. Ora usah melu-melu, tanganmu dekle, sikilmu becik. Matamu kena. Nek kon perang bakale ora bakal trampil. Aku melu ora, Gong. Manut kowe. Kowe tresno ora karo aku? Nek kowe tresno karo aku, ya ngewangi aku. Nek ora tresno ya ora usah, ora masalah, Tru. Aku ijene wani kok. Aku mati neng dusonku. Aku bangga to. Nah, aku ora bakal apa gelo. Aku bangga mergo aku ndepani memperjuangkan nasib masyarakatku. Ngono. Ora mung doteng pelirik. Wis kana, Pak, njuk edang. Iya. Ala nek njupuk. Iya.
Ora ono buka kamarku lho, Pak. Ora. Mantuku lagi bobo. Ora. Kok jejeri. Kok alasane kuwi arep tilik putu, ayo cilaka. Ora. Aku neng ngarep TV. Kowe ono apa, Pak? Eno. Iki kotakan iki apa iki? Oh, udu kuwi. Padake TV ora. Ora duwe to, Kang. Makane ketinggalan berita. Reng ngarep orang ora? Ora. Ngaso. Ya. Wah, dipenakke aku. Oh, kakangku sing tak tresnani. Bentuke kaya ngono. Angel golek kakang bentuke kaya ngono, awake ting cekluk. Gandem watu sirahmu mudar. Dahar. Iya. Ora rebutan. Heeh. Gareng pisan sok rebuti ngene bapak. Reng ngene bapak ora direbuti lho, Bang. Ora. Mangan saenane. Iya. Segane ndi, Bagong? Ayo kuwi meng sak gegem kuwi. Didom sing adil. Diokaile mamah ora warep. Aku ngrasake kowe iki arep guyu Gong. Mamah kerep kok njur. Lha ora dadi jenang. Nang cangkem lajur kae terus dadi dilek rak suwi. Truk ora ora truk? Ora. Kowe lha dene iki jot tegal karo aku tenan to. Aku ora ora di masalah karo Bathara Guru aku wedi nek karo Dewa. Ana ngasuk kono? Heeh. Nang mburi dhewe. Wo. Mburi omah wis dituku kok, Gong. Oh wis. Ya syukur nek. Wong mburi omahmu sarean ya, Gong. Ha iya. Turu aku kono. Gandem watu. Mburi omah ra. Mburi omah sarean kok kok nuku. Mah, wonten dawu. Waduh, Bagong nyeluk bojone Mah. Jenenge Gimah. Oh. Ae bapak diladeni Mas karo wong loro diladeni ya. Nggih. Aku arep ngono nyuwun pamit mangkat perang. Ngatos-atos. Kabar. Ya, heeh. Boke sabut dipun sebah sing sae-sae. Rasa nangis. Gaya wae. Dumeh akeh wong. Aku masuk angin wis tok golekke MC Sripah kok. Bareng aku arep perang kowe nangis. Saboten mboten kula tresna kali. Kang Mas Bagong pujak-pujakna wae unggul juritku. Nggih, katon saton. Oh ya. Nggih. Gon cangkem kok gon nirung. Kisbe kok gon nirung. Atos-atos pas. Wae minggir sik nggih ngestaken dawuh. Ku ndak salah. Salah napa? Aku iki nek ngambung sok salahe. Ku nek salah kowe, ayo. Monggo aku iki nek ngambung iki salah terus mesti sing apik salahe. Pun wong sawangsul sampean konten iku. Wis sah rewel. Sayangi anake ya. Nggih. Nek Mas Edo pripun? Wong urip kuwi sing ditani apa? Antri modar. Wis. Dadi nek perkara aku mati saka tangane Bathara Guru berarti takdirku, kodratku mati saka tangane Bathara Guru. Wis, rampung lelakon kula urip ning alam Padang. Nggih. Kuncen ana digedhong ana nek wis ditiwancine arep nang ndi meneh. Nggih. Mengono ngono kuwi etungane wong urip. Ora sasa dadak werna-werna. Nggih. Arep muni ditambani ana nganti ngentekke dit pirang-pirange nek swancine sowan-sowan. Nggih. Wis kana? Nggih, Pak. Wis tak kedhap. Pak, apa? Jabat tangan sing terakhir, Man. Oh, berarti kowe muja-muja aku mati. Mboten mbok menawa. Heeh. Kondi kali sampeyan iku ngabek di. Wis rotamu banter lho. Nanti dangkalku ilang kok.
Wis ya. Nggih. Aku jane ya semedhot ning piye meneh larang yo jeneng. Aku wajiban nek ora ngene masyarakat aku ora maju. Nggih. Nggih, Mas, ngatos-atos ya. Ya, wis. Wis kana gerana. Nggih. Hei, hei, hei. Wonten apa? Kayane aku ora lila. Mboten lila pripun. Nek aku mati mesti kuwi kok kake uang mesti, Mbok. Mangane dikake tak sunsik kana. Wis turanku. Nggih. Ngatos-atos. Ya mesmu ya, Mas. Nggih, ngatos-atos. Bentar, Guru. Ayo. Rupak wani, jembar wani, legane ati ora bakal aku mundur sejangka. Sarian putra lamun gawakasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinto ong wisanggeni maya Wisnu Pratinto ong welah tenan pukulun Bathara Guru ngetapake Prawadya Bala Dewa monggo aku mengijen blas ora ana kancan gareng takon ngewangi ya ora gelem Petro ya ora gelem alasane werna-werna oke ora masalah ngopo aku wedi urip ya mung doyak-oyak bangplet cete mbok ya. Nggo ngopo aku urip esuk 2000 awan 2000 bengi 2000 sedina paling ora 15. Nang nganti aku ora tak waneni Semar nganti nyembane ngarepe Bathara Guru isih nang. Semar wis crita dhewe bapak iki kakange Bathara Guru. Ya bener Bathara Guru iki dewaning para dewa. Nera ora terus wiyah-wiyah kaya ngono kuwi karo kakangne. Blas ora duwe tata krama. Gong. Gong. Apa wae? Hah? Arep ngewangi kowe dikon karo bapak. Iki ora tau nganu lho, Reng, ora sembrono lho. Iki tatane nyawa lho, mungsuhe ora menungsa lumrah ning dewa. Ikhlas karo nyawamu, ora ikhlas sebab apa? Kowe adiku sing tak tresnani, kowe lara aku ngrasake lara, kowe mati aku ngrasake mati. Oke, Petro piye? Aku ya padha wae kon ngewangi ro kowe, Gong. Nek pancen wong loro wis siap mati, ayo maju bareng-bareng. Nek kowe kira keman karo patimu, kowe tak eman, Tru. Kowe tak eman, Reng. Bali ana, rasa melu perang. Pokoke ayo kowe tak nahi tanggung jawab nguripi bojo karo anakku. Nek aku mati. Aku kowe kakangku kok arep tak kake sapa? Oh iya wis ning aku trima melu perang kok lek aku ya trima melu perang. Wis. Nek ngono ayo didepi wong loro. Ora sah tekan kono-kono kok diwani tekan kene. Nek iso rembuke digawe sing apik
rembuke digawe cara bedamen supaya aja nganti peperangan. Nek ora iso ya apa boleh buat ya terus. Ha iya. Ya saisa-isane awak dhewe nandingi para dewa ditrenggalani gong. Ah ngono kuwi karepku. Seneng anggere seneng melu anggere susah do minggat. Menungso apa kowe? Ya ora usah nesu wong wis diwangi kok. Kono ganti kathok kolor ora duwe. Wis ngono kuwi wae, aku ora kreatif kok kowe. Aku gawe nggawa kathok kolor nek gelut men gerakane iki lincah. Waduh. Gerakane lincah kaya iso apa wae kok ora. Dinten kene sapa ngetok ngewangi Bathara Guru Dewa sapa wae? Ora usah do mundur. Hater ing. Ha iya. Petro ya ora usah mundur. Ora usah. Kowe do maju Petro maju. Aku tak mundur. Aku tak mundur ora. Gloreng wis sing kleper kalu. Dewa iki do mabur ya. Ha iya ya ampuh kok doan. Amun dhewe engko tekan kene dinteni kene bae. Heeh. Adepane rek. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira dikdaya prawira dikdaya ong runang kono magawe gelari rawang wang ong apa ya gitu aku rapati apal nih kalau diwa-diwa takon nih wai nuan sama mas sampean dewa iya ulun dewa oh dewa kak teru iya sapa asmane takon karan ulun Bagong Waspadakno ulun Bathara Indra weh bintang film lho kok bintang film ya kaya Dono Kasino Indra ya udu orang ngon film ini Bathara Indra Bathara Indra putra pukulan sang Hyang Bathara Guru. Woi dan wis gedhe anake. Iya. Sing mburi sapa? Aku Yama Dipati, Bagong. Hah? Yama Dipati. Tukang apa, Dewa? Tukang jabut nyawa. Wah, ngati-ati, Truk. Wis disediyake malaikat iki lho. Nek kowe melu niat perang tenan dirasa wedi. Yana Yama Dipati karo Indra. Bathara Indra. Bathara Indra. Bagong. Nun. Bapakmu nang ndi? Nang kono. Lho, ora basa. Sampeyan mriki buta napa? Mboyong bapakmu. Nek aku ora entuk, kowe sing tak ajar. Nah, berarti awake dhewe arep gelut. Iya. Gelut kok ndak basa iki cara ngendi? Gelut ki apa anane? Arep kowe dewa terus aku ora basa karo kowe? Aku kualat po. Apa ndro? Lho. Aduh aku kok tratapan ya terus aku tak rasa melu eh. Aku ya deg-degan ya ring suwe-suwe. Gong sing nanggo tata krama to. Wedi. Jire. Minggat kana. Wah, tandangane dhewe cangkok nyelek utis. Nek ana sego kaya wong waras. Nek ana gawean kaya wong masuk angin. Rasa wedi. Ya wis alon-alon yo. Heeh. Terus karepmu ngopo? Bapakmu kok nyembah Rama Pukulun Bathara Guru. Terus nek wis nyembah, kowe bakal entuk pelem pertangga jiwa jambu Dipanirmala. Ora mangan pelem ora masalah. Mang perkara pelem iku aku ngorbanke derajate wong tuaku iki. Aku anak model piye, Ndro? Aku tak takon karo kowe. Hah? Aku anak model piye? Bapakku ki ndek derajat. Arep bapakku ki wong kere, gedibal, wong mlarat.
Neng kae Sang Hyang Ismaya, kowe iki nek nyeluk kae Pak Den, Ndra. Ha kok dadi kowe wani akon Pak Demu? Kon nyembah dramane bapakmu? Waduh, malah muring-muring. Ngapa ya Mas Bayu, ngetok jenggotmu kowe? Aduh, aja, aja. Kelabang sisan kowe. Kamu arep dikelabange kok mbung ae aja, Mas. Anduk kowe tekan ngene arep ngemaksa karo Bagong. Ora mungkin aku ngikhlaske bapak kok nyembah karo dewa. Ora mungkin. Ora mertangga jiwa ora apa-apa. Ora entuk jambu dipener malah ora apa-apa. Ning bapakku tetep kajen kelingan. Kuwi rame ngigo pertikele bapakmu to, Ndra. Supaya menungso ning donya iki kabeh do nyembah karo bapakmu. Sing ora gelem nyembah iki mung bapakku tok, mergo luwih tuwa tinimbane bapakmu. Kowe iki ya ganggong-ganggong. Kowe nek nyeluk aku kudune kamas. Kamas apa? Kamas Angling Darma. Angling Darma dengkulmu melocot ora. Hah? Wong iki anak elek kok. Aku anake bapak kok. Bapakmu ro, bapakmu tuwa bapak. Aku. Kowe ku drene lho bapakku ki. Pakde nyela aku kamas. Ora kok cengengesan ngono. Wila dalah. Wani karo para dewa. Sing tak wedeni apamu? Aja kok mengko bapakmu wae tak tantang kok. Kok mengko Wendra, Ndra. Bareng ra payu main film terus dadi dewa kowe. Aneh-aneh. Ayo ngejak apa? Ora minggat legandang dening tanganku. Legandang jangan legandang. Begadang jangan begadang. Macem-macem ora. Tiba tanganku ora jengkelang mati dening aku. Pangko, ayo nih, ngati-ati lho, Tru. Yo. Karo bapak iki mesti disangoni aji-aji. Kok disangoni aji-aji piye? Ora ngamati piye? Ora mati apa? Ya mau dipati iki arep ngantem aku ora ana apa-apa nglecak dhewe kok. Ada, ada. Ayo mergo aku disangoni karo Bapak Semar. Mripat tambane semono ora weruh lho. Endro lagi arep nyekel sirahku ana sing ngantem wong ora ketok. Sing ngantem aku ya nyok. Apa lho? Wuh, jangka merah. Ngomongannya sampai naik dewe lah. Nah, udah apa lho? Maju kono, kandangin naik pancen manis. Siap! Lenggakin ya, Mas. Yo. Dewane geni sapa ta, Tru? Bathara Brahma, ha? Bathara Brahma. Dewane geni. Heeh. Bathara Brahma. Wajan. Muja geni gedhe banget ya kaya aku, Tru. Ha wis, iki sapa sing arep nanding ridane Bathara Brahma iki sapa coba? Ora ora ana to. Ha terus? Terus sampai pikir aku bingung gong nek ana wayangan kok ronggon tanding-tanding. Isruh-isruhi pikiran.
pokoknya bubar wae nonton streaming. Ya ora ngono terkadang ya. Wong iki kurang marem kok ya. Lah kene iki kene krungu ting-ting ngono kene kaya buyar pikirane. Engko piye caramu supaya geni kae mati? Oke, oke, oke. Gerene mati. Aku kok iso-iso tanggo mlumpat blumbang. Geni nyemplung blumbang bes bes bes. Motor. Piye cerdas ta aku? Ya iya ya iwake do mati kuwi. Waduh, senane sing duwe terus ha iso apa-apa. Ngijoli ra masalah, sing penting kowe slamet, sing penting slamet. Oke, entenno. Bromo geni mu entenno. Ora bakal wedi aku. Oh, modal ora. Padake aku cacerdas e. Heeh. Mrene nganti Bathara Gromo liwat kono. Apa? Upama liwat kono genine saka kono piye? Aku mlumpat rono. Blebes meneh. Oh iya. Truk, truk. Ngopo? Kene wedi. Wah, ajar ngono. Kene iki deg-degan terus sih malah. Eh sono, Bathara Barawarta ka apake? Apake ya terus kaya kalah. Ampuh. Ayo ampuh. Ajak gelut wae. Wah, ampun. Aku wis males nutuki sakrar. Jeli aku. Angko jelek. Ukurane ngene dhewe padha kabeh. Ngantem malah tak rasake. Oh, semene. Semeneh. Ternyata Bagong aja minggat. Ayo. Tanda ngono Bathara Brahma. Apa dusunmu tak bumi angus? Piye? Dusunmu bumi angus. Weh, ya mati dene. Cenanangan. Aku ngarepe blumbang kok mlayu kok banter banget. Weh, kamu kapan kuwi? Wih, durung aku ning-ning iki, mana? Kene tak ratake kene. Ayo, tatono ndasmu. Amur Surakarta, Jaya Surakarta. Dan ini apa? Ayo, ayo weh, bermodel piye weh. Wah. Mungsuh dewa sapa-sapa jabut nyawamu modar. Ayo tangiyo. Tangiyo, kowe nek titah pengpengan ora jabut nyawane yen dobel nyawamu tangiyo. Oke semute nang kene. Wong mati kok pindah nggon. Oke semute, Yom. Yom sapa? Yom Adipati. Ayo kene nek arep jabut nyawaku. Nek kowe lino pangendhamu jabut gigimu. Ora protol aja dundang Bagong.
ora bubar dewane, aku ngamuk tenan iki. Wah. Maning jajalan Ponokawan Murang Toto Wani gawi geger putraning Sunboro Jawoto Bagong Petruk Garing Orang ulung ake bapakmu Orang menake bapakmu supaya nyembah karo Bathara Guru Opo ingeng katon Cestri Sulo kelakon ngobar dusun peringatus dina iki. Gong sabar kok. Colke ya. Colke aku nek ngamone wis ora wedi karo sapa-sapa. Colke. Gong sabar. Colke to ki gegeng ngecolke ora kowe, ha? Manungsa ra tatanan. Nek aku antem ana ora apa-apa. Wis tutuk ana. Tutuk ana sak kemeng-kemengmu ora apa-apa. Sak mantepmu, sak puas-puasmu. Tutuk ana. Aku ora apa-apa kok. Wis sak durunge wene nutuk ya aku wis tak kandhani ya wer. Ngapa e? Kowe ngerti ora sing digawa? Bathara Guru kaya apa ngerti ora? Drei dasmu kowe. Kowe tak omongi ya gong kae Cis Trisula. Ngene es. Cis kok es kok beda banget adoh kuwi tandane cis kok karo es ha iya kae kuwi pusaka kadewatan kae ora ana sing wani karo pusaka kae kowe maju modar tenan tro aku wis omong karo kowe tro aku mati ikhlas ning mati tenan terus nek kowe mati anak-anakmu sing ngomong sapa. Sing cilik kan lho lucu banget. Mata kok delik. Ana mbiyen ling meteng mikir gareng e. Dadi ora kira ning delik matane. Mboyo sabar. Saiki mundur sik matur karo bapak. Matur piye? Semar iki omong ora tanggung jawab. Sing marahi Bagong. Rampungno. Aku ora ngerti apa-apa. Ana padha nome tak kayang wingi-wingi ya to. Ya karo bapak yo wani to ya. Amangkel aku. Kae iki ya meng ngono kae isane meng ngomong nek kon temandang. Kowe kusike. Kowe percaya nek bapak iki dewa? Percaya. Ambo njaluk tulung bapak. Pak Bathara Guru nggawa Cestri Sula. Ngono. Ngono bapak. Aja melu-melu guru kok tegel karo anakku tak tandange. Kuwi ra kowe. Nek engko bapak beda, mbok menawa padha kowe aja ngel to. Pak. Ngono. Mir. Pak kok mir kuwi to? Pak Bathara Guru nggawa si es. Cis. Hah? Cis kok si es. Bathara Guru nggawa si Cis karo si Tri apa itu? Trisula Tri Cis Trisula naon jawab ra Pak Mer Mar Nyok kurang ajar ngopo sini ayo sini sini
ketiwasan ngopo? Bedara guru nggawa cestri sula. Tenan ta, Dre? Kurang ngerti urusane dhewe. Enggak ninggis ora, Dre? Aja. Ngono kuwi mengan. Aku apa lo karo kata-katane iki apa lo? Ya. Kok sik dirungokke sik to ora njur bedheki. Pak. Dara guru nggo cestri sula. Ada. Awas ora awak bakal luas saka kowe. Lah salah e. Kowe senengane wani karo dewa. Bocah nek ora ngerti tata krama. Guru iki sapa? Guru iki sesembahaning para titah. Arek nganti guru nggawa cestri sula. Tanda ngono dhewe. Ya Maria. Bu. Nesu. Si Maria. Wong tua kok diciluba. Guru gak apa. Guru gak apa cewek. Iya sih brono lah. Truk. Nek ndupak mbok wisoh sik, Truk. Leloro iki ora ning lemah mlebu cangkem. Ya ora apa-apa. Guru nggawa cestri sula. Penyakit. Gugu arepe dhewe. Anakku arep didu karo cestri sula iki. Anggepe guru iki pikirane nendi? Minggira. Tak trajange, tak enteni kene. Kaya ngopo Bathara Guru? Apa ora? Beda to karo kowe. Asem iki. Iki sing-sing aku pas senengane ngono kuwi. Iki sing-sing piye? Aku wis ngomong dipresani penonton kok banget. Cukur rasane. Biasane kowe ngono kuwi. Kowe iki anakku, nek aku ora tanggung jawab, sing arep tanggung jawab sapa? Minggir. Cestri sula ben temancep neng wetengku. Ikhlas? Ikhlas ora ikhlas ngopo? Iya, Dra. Ayo mundur. Heeh. Engke Semar mutar. Woi mikire tekan cek kok sik. Nek iki mati. Koe arek guru gareng entuk lemah. Sahidan ora. Ada? Ada, ada. Nuntur e. Trau. Wis iki lagi arep menyat kok. Ngatos-atos lho, Pak. Menengok. Rasa kon ngerti hati. Iya, wis. Aku jane wis males ndian dadi anake Semar wis males. Cetil, pritung. Wis ngrekoso. Glo, kae Pak wis arep tekan kene. Tangane Bathara Guru murup kae. Mublar kene, Pak. Bae. Wah, tak terus sembrono ta. Waduh. Aja to kok iki arek kok usah penake dhewe. Tekan kene kaya ngopo? Nyangking cestri sular go ngopo? Ayo wang sular. Harbok go ngopo? Kula badhe mejahi pun Bagong Kakang Ismaya mergi sampun ngerisak barisan dewa. Barisan dewa kok rusak mergane
kula dawuh supados nyempeng Bagong. Lah kuwi entek-entekane. Lah kowe karo wong Bambung kok tok ladeni. Karo wong kok ngene kok tok ladeni. Heh, demen kewirangan kowe tak kandhani. Lajeng sak mangke tetep Bagong kula suwun. Aja, aja. Bagong lagar duwe gawe ya kuwi mbangun desa. Nanging Bagong kedah kula boyong wonten ing kayiwangan. Adreng to kowe? Inggih. Nek kowe adreng saiki ngene wae. Bagong tak wakili. Tegesipun aku sing munggah ning kayangan. Melu karo kowe. Nek arep tok pidana wakile aku. Iku ra digodhani ngene iki. Wong sikile dheke bejet nyangkol sikilku kok. Sing darane gondheli aku. Sikile iki ngubert, sikile kan ngene. Piye? Ampun sampeyan tok ning kula ya nderek. Piye? Ana sing makili loro gareng karo aku dadi jole Bagong. Pak. Kula ya melu lho, Pak. Petruk ya gelem. Piye, Bathara Guru? Kowe rasa? Aduh. Aku sendiri, Pak. Kowe lagi duwe gawe mlebu bangun desa dirampungke. Mengko nek bapak kenapa-napa ning kayangan, sapa sing tanggung jawab? Bapak ora ana, gareng ora ana, pesta ora ana. Aku kancane sapa, Pak? Jare aku ben gek mati. Kok tok tangisi? Bapak urung ninggal wasiat tok. Cap jempol. Tanah sekian kasihkan Bagong, ngono aku tenang. Sungan. Aku sing nglakoke melu jengkel. Aku dadi tekon kok kaya ngono. Wilo. Wong iki apa perlune ate? Ya engkong aku tak cap jempol ning matamu. Aku nesu ora jawaban kuwi. Wis payah ora. Wis aku gawanen ikhlas. Ora ikhlas ngopo? Nolo garing ikhlas. Ora ikhlas dos pripun? Dos pundi kok dos pripun? Petruk ya ikhlas. Mboten ikhlas bab napa pun, mboten kula labi adi kula sing tak tresnani, Gong. Sak pungkurku muga-muga kelakon penjangkamu ya, Le. Oke. Edong hati-hati ya. Iya. Nek do mati ngirimi kabar. Ya. WA. Tulis. Gong, ayah meninggal, ngono. Terus gareng Gong, Kang Mas Sirno. Gong, Petruk mati, ngono dadine wis nomere tak hapus. Oh iya. Ora bakal iso SMS aku nek ora iso chatting aku nek. Omahmu, omahe Gareng, omahe Petro tak upakara. Iya. Reng, apa? Bojomu tak ijabane ya. Ya wis wae kan ora apa-apa. Bojoku sisan, Gong. Mole mlaku wae ndek wae. Bojo kok le mlaku ngene iki. Ora iso dijak ning resepsi. Nukake sandal ya kangelan. Minggah dateng kayangan Kakang Semar. Ayo, ayo. Ah monggo, pukulun kula dereaken. Aja lara atimu ya. Ndara aku tak lenggahke ning
Sela kandha waru binangon. Pun, kajengipun mboten apa-apa Kakang Semar Ben. Nek ora ngono ndak Bathara Guru ora kapok. Ah kok semuyah-muyah tumindake angkara budine Candala. Panjenengan mboten kliru kok dipun sirnaken wonten cemplungaken wonten kaca driblo menika. Ah, menika lho mboten kula mathuk, kula mboten gathuk. Ya iya. Sawetara ndaraku ndara Janaka ben lenggah ning kene. Mboten apa-apa, mboten apa-apa. Putulun nggih Janaka. Wah, diundang kok njur tapa kuwi lho. Kakang Semar. Kula. Aku arep tapa. Nah, nggo. Tapa niku mboten kenging dahar ngunjuk lho. Ora arep mangan apa-apa kejaba panganan. Jenenge padha wae ora. Aja ana ingkang ganggu kelawan aku ya Kakang Semar. Nggih. Kuwi dewa sing kaya Jogteko kuwi kon lunga. Wis ben sauni-unine wonten. Wonten kayangan tentrem sauni-unimu, sauni-unimu Janaka Bagong. Janaka Bagong cengelmu. Eh, iki dewa kok dunake? Ya men wong Janaka kok dicampur Bagong. Ulun boya trimo Kakang. Eh iya iya. Karo ngenteni rawuhe sapa sing dadi srayane Bathara Guru to Le. Kanikara sageter kene dunganing konglir wuwu sing pine panca ing Koko Prabu kados pundi yai menapa to sababipun kula nyaketaken rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu mboten sanes anggen kula sampun mboten saged metang dateng lelampanipun Kiai Semar saat majanipun ingkang sampun setunggal candra mboten kepareng sowan. Koko Prabu lajeng menapa ingkang kedadosan wonten ing Karang Kadempel? Kuwatir raos sing manah kula menawi Kakang Semar kagol kogelan penggalipun tumunten mboten purun sowan dhateng negari Ngamarta. Mila dinten sak mangke Koko Prabu kula suwun kanthi sanget monggo mboten ketang ngamung sak kedheping paningal kula aturi tuwi dhateng kawontenanipun Kakang Semar. Mbok menawi wonten pamutah, mbok menawi wonten panyuwun saking Kiai Semar ingkang mboten kawiyos sing pangandikan krana adri kraning ngraye Ngamarta Koko Prabu. Pun
kincang kancing langit kelap-kelapaton lir kincang ngerisang mawe gantrum pukulun semban kulo sewulepat yagung pangaksami ngantos kulo tilaring toto kerami pukulun bekti kulo kunju iya iya punto diwulun tombo pukulun bekti kulo kunju kersna ulun tombo guru kakekku basa aku katuro orku doro ulun tombo menopo to sababipun paduka pukulun keseso katingal tedak paduka wonten ing Madyapada pukulun menawi kaparang kawedani ngakadah tumunten kababarno menggah menopo to wigatosipun unto dewa ora nyono babar pisan lah kok dadi ulun digawe bingung kelawan kahanan ingkang dumadi liripun kados pundi dene paduka paring dawuh ing kemengaten ngger wayah ulun ulun keplayu saka kayiwangan Suralaya amarga pakartine kadangmu kita ya kuwi panengah Pandhawa si Arjuna ing ngamuk punggung Suratantaha Nirbaya Nirwikara ana ing kayiwangan Suralaya nganti bisa dadi sarana keplayuning Manikmaya saka kayiwangan Suralaya ngger lah kok dadi saiki Janaka malah ndedhek ana ing negara Ngamarta iki lakon kepiye kahanane putra pukulun semban kula pukulun pengayoman kula Sanghyang Jagat Girinata wanter pangandika paduka atamel kagiyat raosing manah kula monggo klatriyan dangu dhateng Koko Prabu Darma Kusuma Iwah Koko Prabu Ndarawati sampun sawetawis wekdal kula mboten kesah saking kasatriyan Madukara nanging sabab menapa dene paduka paring dawuh bilih kula ingkang damel geger kayiwangan lajeng niat kula gegayuhan kula menapa kula namung titah swantah ingkang paribasanipun sampun ngantos ngelangkungi dhateng sasmitaning para sepuh ingkang sampun nyebataken cecak nguntal cagak cibul nggayuh wulan wuta ngitung lintang gegayuhan ingkang boten satraju sak bobot kalawan kegiatanipun ingkang wayah tartemtu mboten badhe kula tindakaken pukulun nanging kenging menapa maduka paring dawuh dene kula damel risak kayangan lajeng ancas kula menapa gegayuhan kula menapa Arjuna ora ana jamak lumayan ngatasé ulun teka wani ujar lelamisan lawan jeneng kita lan para Pandhawa sayekti kabeh kababar dadi kasunyatan Kresna ulun buya gawe-gawe ulun buya gawe-gawe perkara iki nyoto Arjuna ingkang gawe rusak ana ing telenging kayawangan Suralaya wah ngakural Kakang Mas kula mboten tumindak menapa-menapa Kakang Mas wah gawe isin kurang mukti apa kurang kepomo apa uripmu Janaka teko kowe ngopyak kayiwangan gawe isine Werkudara wah banting ambyar Werkudara sik to
Lah kok ora ngerti apa-apa adine didugang sak penake. Jengkel. Neng negara Ngamarta gawe perkara, neng Paran gawe perkara. Umuk ya dari cah bagus. Kusik to. Arjuna nonton maring ajau. Larah-larahe piye? Kabejauna kabedhau dodho kula kapendheta manah kula. Kula mboten tumindak kados ngendikanipun Iwang Pikulun jagat Girinata. Lah, adimu wae omong kaya ngono kok kowe kok srengen karo adimu kowe ndukani karo Janaka. Hm? Neng nganti Janaka cilik lara gedhe tekaning mati sing tuna kowe, mongko ngendikane Iwang Pikulun pramesti Bathara Guru kuwi durung karo wanyata. Apa ana dewa kok goro? Werkudara. Iwang jagat Girinata kuwi bola bali lho. Tumindak kang ora prayoga. Wah, aja kesusu. Ayo, ditiliki kayangan. Wah, janji ora ana Janaka, adik kula anang lak pecah ndase. Mah karo jenenge Janaka kowe ngorek-orek pasur yaning Arjuna. Ayo jandun karo aku. Yen pancen kowe menungsa sing gawe rangi Iwang Pikulun jati murti. Metu jaba kaya apa aku sing mati ning ngrepat kepanasan. Iki ngopo Kakang Semar? Ana wong kok ndleming dhewe iki. Arjuna, wonten dawuh mundur sik. Inggih. Werkudara? Iya. Meruh ta kowe? Iya. Ana pira Janaka? Loro. Tegese Janaka iki luput apa sak? Bener. Wah, Janaka haus njaluk ngapura. Minjang malih menika nganggo itung-itung. Bokong digajul sak kayange. Wah, mergo kemerangsang. Ora iso ngampah mangkeling pikirku. Lha iki Kakang Semar kok ning kene? Eh. Nggih. Lah ngopo Kakang? Eh, nderekke Ndara Janaka Kakang Semar aja edan. Aku Janaka. Aja ngawur Kakang. Aku Janaka. Kang Pira Narada menika dos pundi? Ah, wis kono, petu ngendi sik kerna? Kita kuwi dewa lho, Yan. Dadi aja nganti kekilapan, aja nganti kekilapan. Apa ta sebabe nganti ana Janaka ning kene? Ha iki gancar-gancare ra kowe tak kandhani ya, Arjuna Werkudara. Kresna kowe aja nesu dhisik. Janaka iki pancen dudu Janaka sak tenane. Merga Janaka iki nyrametke karo Kakang Semar nalika gare karo Petruk sing arep dipateni karo Bathara Guru. Mongko dasare ming perkara sepele. Kakang Semar ora gelem nyembah. Ora gelem tata krama karo Bathara Guru diluputake kogel kagelan atine Iwang Pikulun Manikmaya merga ana titah sing ora gelem nyembah karo Pukulun Sang Hyang Jagat Girinata. Mekaten Pukulun. Iya. Mulih Semar iki mau diracun dening Bathara Guru karo Garing karo Petruk. Terus Janaka iki munggah ning kayangan ngamuk nyelametke Semar. Mula ya arep dikaya ngapa? Janaka iki sing tak anggap Janaka tenan. Iya, betul.
Wis ngono wae. Bukulun kula menika Janaka ingkang saestu. Ah, buktine apa? Janaka iku bak lelabuhan. Nek ora lebak lelabuhan dudu Janaka. Kuwi tu menapaku kaya ngono kuwi. Oh, lah. Lah dadi kanan kaya kados mekaten menika mergi wong pikulun manik moyo pakartinipun ngaten menika bukulun. Ah iya wis. Nek ora ngono ndak ora rampung-rampung perkarane. Kresna wonten dawuh mara gage sawangan. Apa ulun ujar lamisan? Tegese ulun goroh, ulun boya goroh. Sawangan iki Arjuna malah lenggah ana ing sela Kandawaru binangun. Kresna werku dara Arjuna ingkang kisirnakna. Nyun mapunten ulun, kula sampun nyobi, kula kawon. Lho. Apa kita kalah? Kula kawon. Senjata cakra mboten tumama. Apa kita ora keduga Malik Yaksa ingkang gedhe Kyai Kesawa? Sampun kula wong sarwangsul kula senggol bedoring Kyai Kesawa mboten saged ageng pukulun. Lho. Apa mergo wis tuwa kuwi? Sajake ngaten. Wong menika gumantung dhateng umur kok. Nyatanipun kula senggal-senggol mboten ageng-ageng pukulun. Ya ta Werkudara? Iya. Werkudara apa? Arjuna ingkang iki sirnakno. Wah, aku kalah. Kuku Pancanaka ora cerdas. Gada Rujak Pala ora temomo. Arjuna lunten bar paring dawuh. Apa kita ora nesu? Kita dikembari. Kudune kita iso mateni karo menungsa iki. Nun mapunten pukulun, pusaka kula mboten tumama sedayanipun. Arjuna. Wonten wonten adawu. Wah, loro kabeh semaur. Kita aja ngleleng pacakmu gembelo sirahmu. Apa dume Pandhawa ora keduga mateni kelawan jeneng kita? Kita iso ngulun ngalahke kelawan jeneng ulun. Ya ngono apa piye? Pukulun. Pukulun. Oh, lali. Terus alus mboten nginten babar pisan. Kula namung kepengin setunggal kemawon pukulun. Pukulun minta maaf. Kalian Kakang Semar, kalian Nala Garing lan Petro ingkang sampun paduka racun lan badhe dipun cemplungaken kawah. Menawi paduka pukulun boten kepareng, nyuwun pangapura dhateng Kakang Semar lan Garing Petro. Taunana Windanana kula boten badhe dimandhap saking sila Kandawaru binangun. Lho, yen ngono kita wani karo panjenengan ulun, ket wau pun wani. Napa sampeyan lali? Kula aturi namaaken Guntur geni Guntur angin pukulun. Cestri Sula kula mboten aji. Monggo kula aturi namaaken Kresna kepiye? Lah semangga, monggo. Ini paduka pukulun mboten nyuwun mangapunten dhateng Kakang Semar. Kula kinten Janaka ingkang wonten mriki menika badhe ngampuk. Mongko nek ngampuk Janaka menika wah nyemelangi lho kejawi Digdaya. Janaka ing wonten mriku niku nek ngamuk nguyuh sanggon-gon. Ya Janaka ya. Betul sekali. Mumpung kula lagi gebelet pukulun, napa badhe wonten jamak limrahipun kayangan kok pesing. Aduh Cilaka iki kepiye? Piwon, sampeyan iku ya Kakang Narada malah mbelani dhateng Janaka. Kula pun matur to. Narada niku ora kewengku dening Bathara Guru. Nek Bathara gurune tumindak elek, Narada arep melu sapa-sapa niku. Niku dados purbawasesan ing Bathara Narada. Sakniki sing tanggep bener niku Janaka sing niki kok. Iso nyelametke Semar, nyelametke Nala Garing, nyelametke Petruk.
Mula kula yo melu karo Janaka niki ora tak dianggep dadi pujangganing dewa ora apa-apa. Waton Janaka niki sih gelem nampa paswitan kula kula wis tentrem. Ya Janaka ya. Iya. Pukulun rada ngelih tenan aku. Janaka kok sambat ngelih. Wis mau ora mangan apa badu. Aduh pukulun rada golek ke si omeh. Wah. Ayangan kok ana si omeh barang iki. Piye perkarane aneh-aneh ra. Lajeng kula kedah kados pundi pukulun? Nyuwun maafun ten dateng Kang Semar. Kakang Ismaya, piye? Kula nyuwun pangapunten Kakang. Wong njaluk ngapura kuwi gampang nek diucapke. Ning aku wis tau omong to. Apik-apike wong nek nglunggana keluputan ora bakal mbaleni lan nyuwun ngapura. Kuwi apik-apike menungsa. Dadi sakae ngluputanmu marang aku menehi ngapura. Aku ora arep duwe rasa apa-apa karo kowe. Ning mbok njaluk sesuk aja tok baleni. Kowe iki dewaning para dewa. Kowe kuwi manik moyo, kowe iki mustikaning dewa. Ditulat ditirokke dening para titah sing urip ana ing jagat. Lah nek pakartimu kaya ngono kuwi, jagat arep dadi apa coba aku tak takon. Inggih Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten tenan lahir batin. Nek nganti kowe isih duwe ana rasa mangkel karo Semar, piye? Mugi sak mangke kula nampi pidana saking Sang Hyang Asih Prana, inggih Sang Hyang Bathara Wenang Kakang. Moyo gandeng kita nyebut lawan asma ulun. Mula tumuli ulun metu saka kancing gelunge Arjuna ingkang iki. Ulun mung kepengin nekseni apa kang dadi ucap kita. Dadi kita aja enak-enak kepengin dadi pasekseni ucap kita ora mung titah ing mapan ing Janaluka kaya ta Kresna Werkudara Semar lan sak piturute. Nanging ulun uga nekseni marang apa ingkang kita ucapake. Yen ta ulun ingkang wis nekseni kita ora bakal sak kepenak kita pribadi nggone uswani sumpah lawan Kakang Semar utawa Ismaya ya utawa Semar Badranaya. Nggone wis kita gendak sikarana ing jagat. Guru, wonten paring adau. Coba to saiki pitungen. Semar ku wis gelem dadi titah, wis gelem dadi pamomong, uripe sarwa rekoso, uripe sarwa prasaja. Dadi wong mlarat, dadi kawula. Kita dadi dewaning para dewa. Apa kita kepengin ngrasake urip kaya Semar? Ya ngono apa piye? Yen upama tenan kaya mangkono, ulun walik Semar ingkang dadi dewaning para dewa, kita ingkang dadi pamomong. Ya ngono apa piye, Guru? Aduh, pukulun. Mboten pukulun, kula sampun ngakeni kalepatan. Kula sampun tobat pukulun. Ayo kundur. Lan kita ndak jaluk tetepo. Ngesti marang kautaman ulun kundur makayangan. Ulun ulatake saka ngundharandri bawono. Janji ana ing kene kita isih gendak sikara karo Semar lan para Pandhawa ulun ingkang mboyan nrimakake sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka pukulun. Kang Narada, menapa iki?
kula sampun nandhang kalana ndodo ing kalepatan. Kakang lajeng Janaka menika sinten? Janaka? Janaka? Walah edan lan kok kelakuane kok werna-werna to ya. Kabeh do omongan kok sak malah turu saiki. Janaka wonten drawu kula. Ora ta ya suarane Arnali. Ayo bali kaya wingi ngene. Iwang Rawi Bathara Guru wis ngapura karo bapakmu lan nyun ngapura karo bapakmu. Inggih. Bapak kula Rama Prabu Pandhu Pramuka. Syukur kowe ngonake Pandhu Pramuka diatungi jotos karo Werkudara. Sapenake dhewe. Nggih. Ayo salin, salin. Mengko Pramertanga Jiwa jambu dipone mala tok mudhun ana ing jagat dadi sarana pambanguning desamu. Nun nggih ngestaken jawab. Halo. Bagong nggih. Ora ta ya kayangan kok wis digawe geger karo Bagong. Lah ra tenan ta wis ketok saiki. Wah, caedan. Bagong, Nun. Lah mun jile sandangan Janaka nendi? Oh sing dandani toga Kendara. Masane iki kula wis wujud kaya ngaten. Weh, sinuwun Ndara Warti banan niki. Iya, Bagong. Wah. Kok tekan kayangan? Lah iya. Nusul kowe, aku kan tresno karo kowe. Omong muni ngono mesti ada apa-apanya. Ora mungkin omong tresno kok ndak ada apa-apanya enggak bakalan mingkun. Mungkin, ah mungkin. Kowe Ndara Janaka barang. Iya, Bagong. Kowe meh wae tak pecah sirahmu. Dadi Janaka sak karepe dhewe. Nggih. Rencana ajeng nang Madukara ya. Arep ngopo? Ketemu Sembadra. Wis rasa nesu, rasa nesu. Kok dibetoro Bagong ngene kok nesu ora. Mer? Hmm. Sing urip kowe, Mer? Lah ora ana aku modar wae. Matur nuwun aku. Ha iya ya, matur nuwun, matur nuwun. Eh, saedan. Matur nuwun. Aseme. Oh, bar go sisi salaman. Sego Pak Umbel ta. Ben nek ora ngono ndak tuman wae. Pungun, Bung. Pelem Pertangga Jiwa jambu dipon. Nirmala kulun paringake kelawan jeneng kita. Suwan nggih Bu Kulon. Iya, Bagong. Jarene arep ngekai 15 kilo. Wis. Kuwi wae nek ming dienggo tumbal sithik wae Bagong. Nun nggih matur sembah nuwun. Iya. Wis gek mudhun ana ing jagat Kakang Semar, anak-anak Kakang Semar dikanthi wonten ing jagat. Iya. Ana nggih? Iya, Bagong. Tenggen kula ngopo lutisan luh belum bertanggung jiwa jambu dipun ora leleti sambel lut wah jos Bagong nun jare dienggo tumbal ra wau eta enak ini manteng nih golek njaluk pelemene aku sgah njaluke muargo tumbal kok Ardi lotes ora. Nolo garing dalem nggih mbolopo pelem. Kok kita ya nggawa opek dhewe kok.
Ora apa-apa to bapak ya melu duwe kok. Ya wis ora apa-apa, sik. Petro nun gimbal apa jambu? Kakang Rodo kok sami gobek piyambak-piyambak. Panci kula tebaske. Oh. Kakang Rodo sembrono, pukulan kula nyuwun pamit Kresna ing ati-ati. Guru agekku aku njaluk pamit, Perkudara sing ati-ati, pukulan kula nyuwun pamit Arjuna aja kaya bocah cilik ya. Nonton ki mesti sok ketipu ngene iki lho. Burung rampung wis do kondur. Asline iki ki lakone ijik dawa. Engko nek mbane do ora preso aku wis semelang ki. Wis do menyat saka pelenggan dhewe-dhewe. Ya Pak ya. Eh iya. Eh iya. Mula dielekke. Aja nganti kondur. Mergo iki perkarane isih rumit rumit le mendem pelemer tangga jiwa piye le gawe tumbal piye ora perlu dipikir to Pak heeh ning aku matur nuwun muga-muga desaku ayam ayam tentrem ya Pak iya iya Bagong.
iki ngene kancaku ngono kuwi nemoni sing dhumah niki panjenengan rencange Pak Darang ngono wiyaga kuwi salah siji iya ayo kayak dibawani lali janjine oh lali janjine Mas Sugiono Polda Metro Jaya oh nggih bawani nggih rasa manut suarane penonton aku arep muni kok ndak dalange nesu aja lagi nganu lagi berangkrem nang ngremi cengelmu berangkrem kok eh gureme gatelen iki kowe masih weruh lek ngukur-ngukur iki sapa ya mbok pira-pira nek juragane gatel iki dikukurke ya wegah lek ngukur pas kono e ha kon ngendi kene tenan kowe kurang ajar nek tok piting dasku tak buka iketek ini ngono. Sida ora? Dina Minggu ya. Dina Minggu kang tak anti sesuk nek prai anake jak ning pinus pengger kuwi. Ya maru Mbak Tatin kuwi ya. Heeh, lho Mas Sugiono. Lho. Ah, sing nyawer iki. Engko sikek to tak wacane sik kok. Den bagusin anugraha, dalem sanget matur nuwun sanget, sanget-sanget matur nuwun wis meng ngono kuwi. Lah kok meng matur nuwun, ada kono ada kene. Ayo ora apa-apa kok ya sesuk nek ade ndono iki bakal dijamu kok. Jamu piye? Kek cekoki. Lah ya ta nek jamu iki cekoki. Heeh. Radian madange dicekoki. Aku sok mesake lho ndak perlu cah cilik dicekoki kajane kok. Kaya penyiksaan ya nak. Ya ya ning ben gelem aku. Nek jenengan kok mah gelem dicekoki. Ah sing cekoki kowe pas kae. Aku ya manut wae. Cekoki ya Pak. Ya. Alah duntir aku wis mengo dhewe. Iya. Tina meni ngaya wara aku bar tok cekok kae mutah ya Tina. Lah napa? Aku mung nganggo kacung barang tak iling-iling karo katok to kule nyekok. Lah kacune reget kabeh anane katok e. Rasane kok langur-langur. Ayo dodok ora guyu. Pengen apa? Pengen dicekoki kowe. Cekoki sing karo dikumbah isang. Eta. Aku sengit enak, ana wong lanang lamis iki sengit aku. Ya ora. Jotakan dosa kowe. Iki penggemarmu lho. Oh, enggak masuk lho. Masuk. Aku ora ngerti nek nang bis kae nek perjalanan ado iki gayane maju. Lah ta nek nggon sopir bali mundur nggo HP kowe turu di klik. Bali mundur. Terus dikek di medun ngopi ae duduk aku, Bapak. Fotone Tatin. Tatin polo pas iki aku. Mosok ora iso beda iki lanang dok ambuk kok kaya ndase Lopez kok lho kok nggon foto kok kaya sirahe Lopez kena Lopez we gundul kok isa lah iya lah aku yo muni lho Tatin kok gundul to iki aku ngono lah dodo iki kok Lopez kok kembar siam ya lho Lopez kembar apa? Wis gak nuwara. Pes. Ayo Mas geter ketindingane ayo tekan ngendi? Cepet. Ngapa? Iki Pak Giono ya meksa kedudul atine. Kenapa? Den nyuwun rekening Mbak Tatin apa panjenengan nuwun sewu. Iki ngisor dhewe. Nek ora tak kei wis ben. Mbak
dikei kok tak perseni wis. Apa? Tak nei. Gah. Lah, kowe wingi dit 100 tak kon ngedumroi ini mah mbeki mek tok kei selawe kok. Lintah darat banget. Yang kok nek aku ditransfer 500 jenengan ceket. Eh ora ngarani rego. Lah ngopo? Ya Jakarta kok 500. Lah. Iki nonton lho Jeng. Anggere nonton biajike. Cepat menglali janji ini. Anane pijar iki kok ana pamundutan saka pepundenku iki sing ngomong aku dek cilik mbiyen lek Wandi kuwi. Pripun Mbah Wandi? Bari kingko kon lagu iki kon fragmen suminten karo Den Mas Broto lek lek Wandi jaluk pondo iki monggo. Aja piye nek aja iku ora ngabek tiru wong tuwa. Kualat to. Halo. Ibune karo bapakne muni fragmen fragmen nggih aku. Ya. Ya Wanda ngono ya. Ayo, tadi ki terus ki yo. Ukuran sing ndok, ukuran sing ndok. Pintar kelek alasan. Nah, nah. Tambahan baik, main gelis. Ya. Aku ya celah kepingin delok wondo. Eh, nek delok iki yang bayar. Oh beres. Padake cah tipis. Ayo. Nyawer kowe karo wondo iki lho. Iya, tak gawe kita. Apa main duduh ya tas tok. Tok ki. Tabungan. Karo buku kok. KTP. Obat kuat. Wah, gini wis ra iso. Deng iki obat puyer kok kuat mau. Ya pusing ngono. Lah gini nganggo obat. Ana. Ayo. Aku wis ora Oh,
kan ora pas karo irama ya. Lah banter banget ya iki. Banternan. Aku ngerim. Iya. Ayo persiapan. Monggo wis keringeten dilap-lapi terus. Iki aku mung sak derma nampa dawuhe Lek Wandi. Lek Wandi iki mbiyen melu momong aku, melu gendong aku, sok tak ompoli barang. Mula nek dheke dawuh kok panjenengane dawuh kok aku ra ngestokke iki engko ndak gelo. Iya. Kowe minangka anak ya nyeneng-nyenengno karo wong tuamu. Iya. Nek kowe urip kok ora iso nyenengke wong tuamu kuwi muspro tanpa guna. Iya. Ora usah nglinting sik. Ya. Eh Pak Wanda. Obate Pak Seno wadon bisik. Antuk. Eh aja. Tak tutup iso dijukuk tenan kok. Malah Wanda terus padu. Lah kok padu? Ah masih bojone. Kok kok dadi kaya ngene, Pak? Yo, duduk, duduk, duduk. Suminten karo Den Broto. Kowe gandrung Den Broto. Oh, Pak Bola. Eh, sing gandrung iki wae tak delok apa lae. Kowe wae. Kowe. Ora apik wis to. Orang-orang kok wis sedekat karo eh tak omong itu iki ketoprak kentekan pemain kok anane Den Broto cadok ya wis iki nek ra uga comoto ki kok nyawang ramat wah betul betul sip heeh ya ayo Den Mas kanggo kacamata yang mau ndak bagus sih ora apa orang sida-sida kok wis arep menang sih kek yo Den Mas Den Mas Broto. Iya kok malam ini didalekke iki. Urung-urung ae dibenakke. Eh. Mengko tak benakke, mengko. Ora benakke dhewe lho. Kuwi nek benakke sok nritik. Ayo. Serius iki tenan. Nah kuwi bratone ora serius ya. Serius sih Bang demi bapak. Oh iya. Brat-brat demi adimu. Halo. Rupane tuwa kowe lho bapak. Den Mas Prata. Sopo iki? Den Mas kesupen kalian kula napa pripun to Den Mas? Sik sabar sabar. Aku lagi iki kepethuk arep kok terus kepethuk. Ngetek. Ngetek jenengan kesupen kalian kula napa pripun mbok kene ndelok nang padangan dimatke rupane sapa aku sapa ayo ngerti aku pisan copot kene mundak kurang ajar kene iso ora cetho emang nek kanggo iki mat banget seneng banget nek iki mat banget Den Mas sing mat jenengan weruh napa weruh napa warna-warna aku mau mager cili pasang guyu menjenengan serius nek pun wonten mriki mboten sah kemutan senten ngomah muni yo ora ning bayangane iki cepet lah muni ora jenengan sampun kemutan kalian kula menapa dereng to Den Mas? Ya cepet-cepet aku kelingan. Lek cepet-cepet kula sinten? Kowe anake Warok Gunaseca. Nggih. Kowe suminten. Lah nggih, kula suminten Den Mas. Ayo bener, tak bener to. Lah nggih. Terus karepmu kok kowe metuke karo aku? Lah kula niku tresna kalian panjenengan lho Den Mas. Iki mbok tangane iki rene-rene koyo malah arep ngerok. Lah koyo
Nen Mas Broto kok dadi badak bercula satu arep geli. Geli piye? Ten Mas. Kae lho Suminten di kok malah. Iya ya piye Suminten. Pripun panjenengan seneng kalih kula mboten? Ngene ya Suminten. Gandeng aku iki wis dijodhokke karo Cempluk ya njuk ngapura sadurunge aku ora iso nampa katresnanku. Kula ngerti nek panjenengan dijodhokke ning tak nggih mbok wong ki carane madang ki mbok nganggo lawuh liyane ngono lho. Nek bendina lawuh tempe apa ya doyan nek ya kala-kala lawuh iwak pupu ngono lho. Iya. Nek karepe niku kudu mengkono, karepku. Lah nggih mbok dikarepke, wong ya meng gari mangan lho. Iki wis nang arepe lho. Pak. Niki ana greh niku nek tak maem oleh ra, Pak. Ento. Entone kok ya cerdas kowe. Wis rame awal-awal. Ya kena nggo giul-giul. Aku melu. Panjenengan mbok rasa nganggu kono nek cin niat arep mangan mbok gek dipangan rasa dadak taren kono-kono. Gelem. Lah ya saking geleme lho. Wong ya aku iki terus nang arep panjenengan kok ya piye to? Dong ora e. Adep rene. Ada pikir ini, iki. Hahaha. Bulan kali ini. Sikile iki lurus, ora begagah-begagah ngene lho. Wis, ki adem-ademan ngene iki. Terus? Terus tangane mendini ya kena, aku tak ndene, ngono kuwi lho. Hei. Ora apa-apa, santai wae. Sing jeneng adegan yang panggung ini seorang ada gagas ngomah rakyat yang tekan ngomah ke pro ember. Pak, pak, pak tadi trauma lho pak. Tak trauma piye? Tau gujuk banyu barang bau pak. Nek karo aku ora tak gerujuk wis. Gerujuk itu nek rap. Nek karo aku tak kek imi. Aneh. Mik apa? Digaweke maksudnya ya. Nggih, digaweke mik. Jenengan pengennya mimik napa? Kok langsung susu lho. Oh, mangko ya. Nek nek kermananku kuwi mimik soda. Oh, soda. Lah aku lagi gak ada soda. Napa bir? Oh, wow. Mabuk-mabuk. Santene. Nek hah? Bir kok. Oh. Bir utuh bir. Kupinge budek. Iya, kleru. Iya kleru. Wong sak rantene kok kudune iki bir duger ngono kok. Lah iya. Kowe muni pir kok. Apa? Ya kleru, padha-padha kleru. Ora apa-apa ya kleru, ora apa-apa ya engko dibenake, ha? Iya, engko tak benake. Pripun panjenengan kersa kalian kula? Njaluk ngapura aku ra iso nampa marang kabeh. Lah sebabe napa? Sebabe napa? Mbok ora maju mundur-mundur kene lho nang sing padang ben ketok. Ngene. Minten. Aku tak kondo marang seliramu. Sejatine aku iki mau diutus karo Kanjeng Rama. Ora sang gagas bojomu sing jajan bakso. Pak, masyarakat kene iki do ngerti e. Ora sawet di awon ngono sing nyuwara bojomu jajan bakso terus aku diutus Kanjeng Rama. Aku diutus Kanjeng Rama saka Kadipaten Katerongan. Bapak Ten Mas, mbok madhep rene lho, wong aku nang kene kok ya madhep rene terus. Jalaran ngene minten. Ki, nek ora kawengku saka kawicaksanane Mas Dalang, oh kowe wis medhes tak. Heh. Tak hi piye? Gandeng tanganmu tak jak mlayu ning dilem jo takon dosa. Dilem ki apa? Ora ngerti dilem ki warung. Aku ya urung e. Dilem ki alas kidul kono, Mas. Oh. Nek nang alas aku senengan nang alas sepi to. Kok yo wong loro, wong anane me wong loro aku karo panjenengan to kok asik-asik ngono. Aku ya seneng asine. Lah yo nek pancene panjenengan seneng mbok ge ayo lho, ngono lho. Ngene yo minten tetep ora iso nampa marang katresnanmu. Yakin ora gelem? Ya, piye ya? Nek panjenengan ora gelem aku tak ngepek adimu wae. Sik. Ki.
iki iso kasus nih. Lah ngapa? Wes rasa tak critake, rasa tak critake. Wes ora anu lho. Engko waroke teko, guna seco teko iki engko. Iya. Sopo? Wasito. Wah. Warok kok alus. Ya. Ora menten aku ora iso nampa marang katresnanmu jalaran. Aku karo Kanjeng Rama Surya Ngalim wis dijodhokke karo Cempluk putrane Warok Suranggala. Nggih, kula ngertos. Ning napa panjenengan menika mboten mesakaken kalian kula to, Den Mas? Ora tembung aku mesake marang sliramu, ora. Gandeng iki wis dadi perintahe Kanjeng Rama, aku ora iso nolak marang. Kanjeng Rama mboten wonten mriki lha nene jenengan iku ora nggih. Nek umpamane awak dhewe ngene-ngene rak ra ana sing weruh ngono lho. Mbok sedilit-sedilit wae aku trimo. Den Mas? Piye, Mas? Aku wis bayangke nek dadi bojomu, nek wong ana duwe untung ngono kuwi lho, piye ngono lho. Kan ora nek ora duwe untung ngono kuwi ra iso nyokot ta? Aja malah. Ngene ya, minten wis kowe aja rembukan perkara kuwi saiki ngene wae. Kowe antarane karo aku saiki urip kekancan wae. Aku mah. Maksud terus karepmu. Aku pengen dadi bojone jenengan, bobok satu kasur. Iya. Tunggal sekasur ngono kae lho, kasure siji. Wis kowe pentas sing apik, aku tak ngawasi kono. Lah ngapa ya? Wah, aku nak bojone teko nggo ya mahan. Ngosan-ngosan. Mas Wanda. Halo, Pak. Wis, kowe santai wae kowe. Ono tak alasane kono. Marai aku rene kok sak wayah-wayah teko mencolot. Bojoku koyo Banaspati nane. Wong streaming lho. Tenang. Wong streaming kok masamu ora kok. Raimu dadi elek to. Elek iki, Pak. Iki demi keselamatanku lho, Pak iki. Aku ora iso nanggung ah. Yo nek takoni sing akon mbahne. Den Mas, ora rono-rono to. Rene to, rene. Wis pinten. Aja nganti gedowo-dowo ya ngene iki. Iki suwe gedowo-dowo. Seneng sing dawa ana lho Rene. Yo seneng yo seneng sing dawa ning pak obate. Kok datang nganggo obat lho. Aku ora iso ngene. Yo wis nek ora iso yo rasah kok. Nek iso di. Primo Den Mas purun nggih. Gelem yo. Ora minten. Mbok gelem. Aja rono-rono ta engko nek nyemplung aku melu nyemplung rono lho. Nek kene wae. Dene. Terus. Piye to karepmu piye nek aku wis sesandingan karo kowe to piye? Kayak aku rak yo seneng banget piye. Hop hop hop. Ya mah aku munggah iki. Sapa? Filmku ki liwat Cina mati. Ya jungkel Pak mung Yamaha 75. Omong 75 kok metu Cina mati. Ateneh melorot ya. Ya melorot ya jungkel. Sayang apa mi? Aja ngono. Eling ngene to. Sare. Saning ati. Wah.
edan. Piye? Penak toh, penak toh ngangkep aku penak toh. Wani mati kowe ya. Aja rono-rono ta Den Mas, kok ngene wae lho. Nang kene iki anget, nang kene anget, nek rono-rono adem. Asine Den. Umpama ora ana ora ana apa? Ora ana apa? Swara sing ngengeng ngono aman. Mbok nasah dirungokke. Kowe kuping kurung budek e. Lah yo anggap wae kowe iki wong liwat ning ora sah dadak mbayangke sing nang omah ngono lho. Nek sing nang omah mbok bayangke lah terus aku piye? Wong sing ana nang ngarepan ya kaya ngene kok ya tok tolak iki nang goblok. Asline aku ki bodho. Asline bodho. Umpama lho ki umpama. Umpama piye? Umpama nek umpama apa? Mo, sik to tak omong. Ya, ki omong ah, omong. Umpama apa? Umpama sliramu sedina. Ora tenanan to, besan aku meneng wae nek le omong umpama apa? Ngenteni aja dinteni minten lek ku mlayu nggo Yamaha 75 banter banget. Wirone tak benak nggih. Wis rasa. Kok tak benakne iki? Niki wirone sampun rusak. Kaya sapa ta sing miru mau iki mbok tak benakke kene? Aja yo menen. Lah iki menapa lho? Menika rusak Den Mas. Nggih dasare elek rusak wis. Wis tak kempit kok. Lah kok malah sing ngempit sing kono iki piye to? Ora wis ora ketok nek. Jajal nek ngempit kene iki mlaku cepet. Iya ra iso. Lah yo kok dadak rek-rek ngempit apa ora lara apa piye dikempit? Linu. Mung linu. Aja yo minten aku ra iso nampa katresnanmu. Katresnanmu. Wis turun jaba sesuk-suk. Ari turunan ngisor wit ngarep omah e. Isih nandang jawon jingkrung. Kowe mesti wae, kowe kena dijagake to. Panjenengan nek kalih kula bubuke ten kasur babut. Modal. Nek mboten nggih bubuk ten nggen pupu kula. Aduh. Purun ta Den Mas? Iri. Den Mas, kok ora ngono kuwi mbok ora sah jual mahal ngono. Ora tok turak tarik kuwi kuwi ora koloran. Ora koloran tenan. Tak ndelok nek ora koloran. Aku ra stagenan lho. Oh, berarti gampang? Ah. Mengko nyari diudari sepisan ngono wis dadi ya. Ora nganggo ndelok to? Wis ora rene to, Tin. Tin sapa? Ten kok Tin. Ora. Kowe jare nekat banget aku diplotrok ketran ciloko ya. Aku ra stagenan iki. Yen wis madang. Arena. Enggal ratri. Cedake nggih Den Mas. Iya ini nyedak. Adepo rene tangane lho anteng.
aku tak demok nggih. Oh, demok ana mung demok tok ora apa. Mong sliramu. Rasane pripun Tin, Mas? Dek. Dek. Iki deg-degan tenan lho. Sapa? Iki. Ayo ben ayo. Kok di Yamahane teko tenan opo piye? Ngene. Wedi nek dhewe lho, Tin. Oh. Cakar. Udal-udal lingkung bareng. Ha iki apa ning ngarepe ya? Mong sliramu. Ambo ora ditemak-temok wae to. Wah, ngene-ngene terus lho. Ya ngene. Ana apane to? Apa? Iki nek nganti ana ulane pokok. Ana ulane sawo. Duwe ulah? Duwe. Ulane buntut tak. Ya tergantung delok-delok suasanane. Aku sesuk ndelok ulane ya. Oleh-oleh. Oleh? Oleh. Saiki wae. Wus. Aku silak pengen lho. Silak pengen oleh ya. Silak pengen. Ya ora neng kene. Lah neng endi? Neng Gunung Mungker kene ya. Neng gunung mungkar gak wes sepi ya. Lah ya ayo. Kok apal men to kowe lho. Lho, lowong kene lho, Pak. Tanah liya. Kaya bolot coba kebon. Langsung ya. Dadi. Lah iki ngapa? Wis kuwi engko dinengke wae ra. Ajar dhewe suwe-suwe. Joget oleh Pak aku nggo. Aku edan kok dadi. Oh entuk joget bebas kaya. Nggo. Apa kuwi nambani rasane gelon. Lho iya. Lah piye? Arek ngapa? Arek joget wis ngono wae to. Oh iya. Oke. Men sisan sesuk iki lawange men ling ancing sing rapet ngomah sisan. Wis. Pesan tekatan ya to. Wis siap tenan, wis siap. Siap. Iya, jos. Wong lanang ya ngono kuwi. Tadi semangat banget lho. Piye nek kon joget kok le semangate ra umum mau tak. Wong aku gelem nekat lho iki. Wah, kowe arek nekat? Gelem. Ya aku ya nekat kabeh nekat. Sik, sabar nek kowe nekat. Lah ya piye? Kok ora sida? Aku wae sing nekat kowe ora usah. Terus ora dadi no? Ngarep mengarep joget sisan sesuk-esuk ki tekan ngomah tapuk parut aku. Lambangane nang omah ditapuk parut mbok karo aku wae tak tapuk. Ora nganggo parut wis. Ora kualik. Ora nganggo parut. Kok ora kualik piye to? Ora kualik. Maksudnya piye? Hei, gak nembak gak tau dong bisa. Kowe maksudnya apa? Rasa ditakoke maksudnya? Rasa raja tetak, ayo gak nembak tau. Perkara gak puk tinapuk mau wes dicupet semen. Eh, kok gak tak puk tinapuk? Dadi ya. Dadi Lerku ya Yesus.
kowe rong karuan wani lho ngono kuwi. Kowe kok gek kowe gek kerawuhan to. Kerawuhan danyang Endang Sari. Kok terakhir mah tung gentak gentung. Ini ngapa? Lepas kau toprakan ya. Piye? Piye? Saya to. Kuwi tanda apa? Ayo ngono. Yeah. Dansa ya, dansa karo aku ya. Dansa. Oh, iki pinter iki ratu dansa lho. Apa iya? Ratu dansa. Dansa sae. Jangan nak mun nak cerita aku gogoh iwak saka ujung. Tapi wis. Nek perkara gogoh pinter apa? Iya. Apa pinter gogohi apa? Kowe jare tak gogohi piye? Nah niki. Padake wayang golek wae digogohi. Mumpung aku ki gelem nekat-nekatan. Aku kudu wayang golek sing mbok tak gogohi ngene-ngene ra iso ya. Nah jare kowe pengen buktekke lah aku gogoh. Aku tak ini mau gogoh ya nek percaya arep buktekke kowe turu aku niki tak gogohi edan wis iki tok e iki ngomah wis ngombe pil apa-apa lho iki sisan paramek samplek men diteh wis saking lirakan ngambut terus omong satu kali lagi heeh masih kuat siap yuk siap mumpung disusul Pak Trilu iya mangga mundur-mundur ngono kok. Ana sing nyandel iki apa to, Mam? Hah? Ndes. Katenku opo kok ana sing nyandel nang kene iki? Bulane ndesmu to. Es kesel deh, wis mulai kesel. Es ge, ge ngombe, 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 ngombe. Ngombe bareng ngombe terus ngalamun iki engko. Bayangke sesuk nek menah nyepaki wayang wis ngora bener mesti meneng.
Saya esok saya ndredeg, saya ndredeg, saya ndredeg. Enggak dibodohi dek ngadeg ning tengah-tengah ngono iki. Bali ora ndo. Ketok ya aku wis ora iso. Nuwun Mbak Tati Lestari Andayani. Oh nggih matur nuwun. Tak wandah. Ora usah njaluk kok tak kei. Kok nek njaluk kene digawe selawe, yakin. Selawe lumayan lho nggo tuku. Lumayan lho. Raine rak karo kalkulator to kene ini. Nggo tuku helm entuk lho nggo. Panus maning jajaran sekertane bawane blek anak e. Iki semana maning. Iki semana. Surat tatanan pendito tuwek orang ngeruh karo kananmu lako tadi kowe wani ngelamar poro Drupadi kowe garwane kaya Prabu Darma Kusumo ayo kowe bali ini orang pangling sinuwun manduro yo dasar poro nyoto lako tadi kowe ngoyak karo lakuku sinuwun Prabu Darma Kusumo wae maring ake garwane minongko tadi jatuh ramaku kok malah kowe muring-muring kowe sing kudune ngerti karo kahanan jagat iku rame sagodong kelor jagat iki digelar rame sagodong kelor. Oke wong wadon sing isih kenyal aku dadi kowe ngame-ame garwane Kyai Prabu Darma Kusumo. Yen kowe matur ngesang Kyai Prabu Darma Kusumo mesti wae diwenehake, diparingake karo kowe. Ning apa member kowe gerangan ngrusak pager ayu eblek anakku. Tukang ngiyaro wangsit pindho kumbang pindho kumbang ngajaping madu sarineng tawang susu angin ngendi nggone om susu angin ngendi nggone Prabu Baladewa kowe gendak sikara karo aku mongko aku ora duwe perkara karo kowe apa dianggep aku wong loro saudon telu saurupan apa mbok anggap aku pendhita cepete kowe ngongasake kaprawiran gunake kasantosanmu ya akalmu alah karo akalku tak damu ora nglumpruk dadi kondo aja duntang awan mantrika gani-gani. Kudoro ndak sawang nggonmu nungko lakune Begawan Mantrika
kowe nesu nganti bengok-bengok kaya bocah cilik. Ngendi-endi to amuk-amuk, ngendi-endi kok trajang. Bareng ketemu kok mundur brangkang. Wah, manus maning jajalanan. Jebul wis betengi karo awake Wandrika. Dasarmu piye kowe kandha kaya mengkono. Nalika semana tak kandhani supaya bali, aja ngayunake marang mbakyumu ya Kyai Rodrupati. Nanging mangkot wangkal Wandrika. Wekasan gawe muntaping pun Kakang. Tak piloro Begawan Wandrika. Mundur tak kira bali ning negarane. Tak kira bali ning pertapane jebul. Manatrut menantam sakti gunakake jaya kawijayan. Werkudara, aku didamu kaya pepes bayu kang tapis ora duwe kekuatan apa-apa. Nglumpruk tanpa daya. Wah, yen pancen kowe kalah semingkira. Aku sing bakal nandangi Wandrika. Yayi, Surtiting hati-hati. Minggiru terajangi dewi. Kakang Mas, kula nuwun sewu mangkirmiyen, Kakang Mas. Permoro remang uslom yung ngambrengeng kati karunaning kaswase ngong yane margo memalat kong ngong sediwo iya, wonten timbalan ana wong tuwa arep mangkat nyingkirke menungso sing bakal mbudhek banyu bening kanan negara Amarta malah mbok penggak. Kula nyuwun pamunten, sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono. Ya wi. Kula mboten badhe angias dhateng kasektenipun Kakang Mas Jodipati. Tuwin kula mboten badhe wantun ngilani dhateng kasantikanipun Kakang Mas Werkudara. Kula pitados. Kakang Mas menika setunggiling satra ingkang sekti kalintang jayaning perang. Malih nyuwun sewu. Sampun malih to kadhuwa Kakang Mas Natyan Koko Prabu Mandura menawi mengsah Begawan Wandrika menika mboten badhe saged unggul. Lire piye kowe matur kaya mengkono? Inggih. Krana kula mangertos. Kula mangertos. Ngibaratipun geni Wandrika menika nedheng mubal dipun siram mawi toya mboten badhe sirep nanging malah kepara badhe angombro-ombro. Terus kudu lelakon iki piye? Yen kanthi mbarep kakangmu menehake Waradrupati Mbak Yuku marang Prantika kedah mawi Karti Sampeko. Karti Sampeko carane piye? Kakang Mas Latru nimbali ingkang putra ing Pringgondani ingkang putra anak kula pun gandha katimbalan nursuhan wonten Garing Amarta. Wah, ya Stiwo. Dawuh Rama Kyai. Nantos kagiat raos sing manahipun ingkang putra ing Pringgondani nampi timbalanipun Kanjeng Rama Kyai Jodipati. Gatot, wonten timbalan. Dudu aku ingkang duwe wigati lawan kowe. Nanging pamanmu Bumira Tawu Sediwa ingkang bakal paring dawuh lawan kowe. Wonten dawuh paman. Gatot Kaca, wonten timbalan. Ora neng kene nggonku bakal paring dawuh kalawan sira kula Pringgondani kebarengipun. Ayo rada ngadoh sawetara. Nuwun mampun Kang Mas. Kula nyuwun wekdal sawetawis sak pejagongan anak kula pun Gatot Kaca. Janji ora iso ngrampungi gawe. Ora iso gawe srana pendhita mau minggat saka negara Amarta. Wah, aja klakon terus lak gecek ndasmu. Inggih, ngestaken dawuh Kakang Prabu nyuwun pamit. Yo, sing ati-ati. Pasrahke karo Gusti Dewa. Inggih, ngestaken dawuh Gatot Kaca. Monggo nutur aku.
Gatotkaca tinon mapak tinon mapak karko suto teka piro kresno parto parto manehar sakti niroi ngujaran weng weng semunggar cito pringgondani wonten timbalan ngerti yo namun saat temennya siro kulop orang derek sowan marang negoro ngamarto krono masih makan negoro ngamarto kuwi beneh kelaman adat ingeng wis ora kaya ingeng wos lumaku saben dinane mula siro kulop orang mangerteni yen to sak temene ana pirembugan antaraning pendhawa lan Kanjeng Koko Prabu Mandura bab menika kula mboten kepengin ngawuningan ingeng langkung wigatos sak mangke wonten timbalanipun Kanjeng Kyai Jodipati miji dhateng wiswanipun ingkang putra ing Pringgondani keparengipun paman kados pundi kula ana pandhita ingkang kepengin ngayunake kelawan wakmu ing Ngamarta ya kuwi Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi monggo Kanjeng Koko Prabu Puntadewa semaringake Wara Drupadi binoyong dening pandhita mau mriki mula aja nganti gawe geger para kawula ing ngatasen alindra ing Ngamarta maringake garwane marang liyap mriki keparengipun Gatotkaca tak dawuhi manjing jroning gendhaga. Mengko yen pandhita wanantrika mau tekan kene, gendhaga tak paringake marang pandhita. Tak akokake yen to isi Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi. Nanging mengko sawise kowe tekan pertapaning pandhita mau utawa negara ngendi wae mbuh, aku ora ngerti. Yen to ana ingkang bakal mbuka tutuping gendhaga gondelana sing kenceng ya nggih. Lho nggih, ngestakaken dawuh. Kejaba mbok gondeli. Gon mung gondel nggunakno daya kekuwatane ngaji Narantaka. Lho iki. Supaya ora ana ing kawasa mbuka tutuping gendhaga. Nun mistaken dawuh. Yen wis upama ana ingkang bisa mbuka tutuping gendhaga, aku njaluk kelawan sira kulup kakeren jembaran rupaing pertampan papan panggonane Begawan Wantrika. Upama Wantrika iki mau utusaning Nalendra, takeren sarta ukuran jembar rupaing negara. Ingkang uswani utusan karo pendhita Begawan Wantrika mau lho iki mistaken dawuh yen wis ketok jembar ranorane negara mau bakal tak byuki batang sayuta nun mistaken dawuh gage manjing kulup lho iki mistaken dawuh nyuwun pangestu paman sing ati-ati aja kaya bocah cilik lho iki matur sembah sewu nuwun paman ora gil Nyari wangsit pindho kumbang pindho kumbang hang ajaping tawang susuh angin susuh angin ngendinggone Wantrika wonten dawuh menika sinten ditepungake wae aku ragil Pandhawa satru ing bumi Ratawu Raden Setiwa oh panjenengan Raden Setiwa ya pancen kaya mengkono mboten kinten babar pisan bilih kula badhe dipun pulasara wonten negari Ngamarta. Mboten jumbuh kan ngendikanipun Sinuhun Prabu Darma Kusuma inggihipun sampun maringaken garwanipun badhe kula boyong minangka dados jatuh kramanipun ing abdipun Wantrika. Nanging nadyan kula ijen tanpa ruwang, kula mboten ajrih kaliyan kastiyasanipun tiang-tiang Ngamarta. Sampun ngantos namung majeng boko setunggal kula atur ngebyuki batang sayuta kula mboten badhe mundur Raden. Yo. Aku percaya marang kasudibyanmu, aku percaya marang kasantikanmu. Inggih. Ning cukup semene wae dicupet nggone padha. Mangun peperangan adu atos sing balung kula ting kulit. Inggih keparengipun Wantrika wonten timbalan. Aku diutus dening Koko Prabu Puntadewa. Kinen maringake ya kuwi Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi. Nanging aja nganti kebledukan sarta kodanan saliraning Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi. Tumuli tak panake ana ing jroning gendhaga.
lan ngerti yo gendaga iki isine kakang Mbok Ayu Waradrupati ingkang Mbok karepake wantrika. Kagat risang kapirang rinangkul kinempit kempit dosang regnaning babono. Aduh Raden, kula nyuwun pangapunten menawi kula deksura ing patrap tilar dateng tata krami miwahi unggah-ungguh. Nyata paduka Raden ingkang saged damel lega raos sing manahipun ingkang abdipun wantrika. Ya, mula Kang Sangga kuwi gage gendaga iki gawanan Bali marang negaramu utawa ing pertapanmu. Inggih. Wis tak pasrahke marang kowe. Mana kowe nyunake pangapura. Kaka Prabu Manduranggeri wis mulasara kelawan kowe ya wantrika. Mboten dados menapa jer kula mboten ngraosaken sakit. Malah sak mangke keselak nata ing raos kula daya-daya kula saged to anyeti dhateng putri Ngamarta Dewara Drupadi kepareng sak mangke kula nyuwun pamit Raden bidal dhateng wangsul dhateng pertapan mondhong wujuding gendhoga ing isi Gusti Ayu Wara Drupadi sing ati-ati aja kaya bocah cilik kula nyuwun pamit Raden ya wantrika aja kaya bocah cilik mangkat to dina iki nun nggih wis mangkat. Sing sang Katri Gumulung, Katri Gumulung.